Bismillahirrahmanirrahim. Babul qauli fir ruku'. Terus niki kitab asli orisinil karanganipun Imam Syafi'i. Kersane jenengan ngerti asal usul ijtihad, terus kemudian pilihan-pilihannya kayak yang di kitab Takrib, di kitab Mu'in, di kitab beberapa kitab lah yang dados perilaku sosial kita, perilaku ibadah kita. Akhbarona Rabi' qol akhbarona Al-Buaiti qol akhbarona Syafi'i qol akhbarona Ibrahim bin Muhammad qol akhbaroni Sufyan bin Sulaim an-Nato' bin Yasar an Abu Hurairah qol kana nabiyyu kana ana sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza raka'a nalikane rukuk sapa nabi qala mengko dawuh sapa nabi dawuhe Allahumma laka raka'tu apa madha wala kamaring panjenengan sarasan rakaatu ruku ingsun wala kalan maring panjenengan sarasan aslamtu nyerahno diri ingsun to Islam ingsun wa bika kelan panjenengan amantu iman ingsun wa anta te panjenengan Rabbi pangeran ingsun khosaat tunduk wedi maknane tunduk la kamaring panjenengan apa sami pendengaran ingsun wa basori lan mripat ingsun wa idhami lan balung-balung ingsun wa sya'ri lan rambut-rambut ingsun wa basari lan kulit-kulit ingsun wa malan tunduk apa perkara istaqallat kang dadi ngadeg utawa dadi berdiri bi iklan apa kodami apa zaman ingsun kabeh tunduk lillahi maring Allah rabbil alamin kang mengirani salam kabeh. Akhbarana Rabi' qala akhbarana Al-Buaiti qala akhbarana Syafi'i qala akhbarana Muslim bin Khalid wa Abdul Majid ahsibuhu ta ahsabu an ibni Jurayj an Musa bin Uqban Abdillah bin Fadl. Dados adat masaya Indonesia niku nak maca hasiba yahsibu napa hasiba yahsibu. Tapi qiraahnya Asim itu ayah sabun ayah sabu. Nah teng mriki derek sing qiraah Asim ahsabu an ibni Jurayj an Musa bin Uqban Abdillah bin Fadl an Abdurrahman al-Aras an Ubaidillah bin Abi Rafi' an Ali bin Abi Thalib. Saking wau kan saking Abu Hurairah samangke rawi terakhire Ali bin Abi Thalib anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza qol Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu anta rabbi khasha'alaka sam'i wa basari wa mukhi lan sumsum ingsun mukhun maknane sumsum wa azmi lan balung ingsun wa malan perkara istaqallat kang ngadeg bihi klan mapa kodami dalaman ingsun lillahi rabbil alamin. Akhbarana Rabi' qala akhbarana Al-Buaiti qala akhbarana Syafi'i qala akhbarana Sufyan bin Uyainah Ibrahim bin Muhammad an Sulaiman bin Suhaim an Ibrahim bin Abdullah bin Ma'bad an Nabi an Ibni Abbasin. Saniki saking Ibnu Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu qala ala ilingo ini saat men ingsun nuhitu dilarang ingsun. Niki dawuhe Kanjeng Nabi aku iku dilarang an akra ayen to maca Quran ingsun an akra ayen to maca Quran ingsun rakian hale posisi wong sing rukuk au sajidan to posisi wong sing sujud. Dawe Nabi fa amar ruku anapun utawi ruku iku fa'adzimu fihi rabbah. Pokoke anut harokat teng mriki. Fa amar ruku anapun utawi ruku iku fa'adzimu mongko mulyakno sira kabeh fihi ruku arba ing pangeran. Wa masujudu anapun te sujud fasaidu mongko tenanan sira kabeh fi ing dalem sujud. Kala dawuh sapa ahaduma salah jenenge rawi loro dawuhe minat doa tenanan nglakoni donga. Tenanan nglakoni donga. Wa rawine kan kalih Sufyan bin Uyainah kali Ibrahim bin Muhammad. Wa qala al-akhar fastaitu mongko tenanana sira kabeh fa innahu mongko sak temene donga utawa fa innahu mongko sak temene fil doa atau fil doa iku minun iku layak pantes apa istajabah ento disebadani apa donga. Lan iki terus mulai ijtihad fikih Imam Syafi'i. Qala dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Wala ukhibulan ora seneng ingsun li ahadin kedhe wong suci aya Qur'an to maca sapa ahad rakian hale wong sing rukuk wala sajidan lan ora maca hale wong sing sujud. Linahyi Rasulillah krana le nyegah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lawa annahuma lan sak temne rukuk lan sujud mau diuzikren panggonan zikir tapi sing ghairil qiraah kang bentuke ora maca Qur'an. Rukuk sujud ya nggon zikir Allah tapi ghairil qiraah kang bentuke iku ora maca Qur'an. Wa kadzalika lan kono-kono panggonan la ukhibu ra seneng ingsun li ahadin kedhe wong siji ayat Qur'an to maca sapa ahad fi maudhi tasyahudi ing dalam nalikane tasyahud. Aku gak seneng nek orang tasyahud maca Qur'an mergo kiasan krana nyasno ala hada ing atase iki. Terus kula terangaken nggih masalah kitab juga masalah qiraatul Qur'an. Teori usul fikih itu begini, lafadz umum itu ya umum. Itu real ndak? Misalnya baca Quran itu ibadah terbaik. Itu real apa enggak?
Ya real sesuai konteksnya. Karena kita tidak mungkin memasukkan orang sedang di WC atau sedang melakukan jima atau apalah yang kira-kira itu dianggap nggak etis. Ya. Nah, sebab itu kata-kata umum itu bahaya karena nggak bisa dipukul rata. Nah sehingga misalnya sekarang itu yang tidak mustakdar, tidak kayak di WC. Sekarang ruko itu punya spek, punya spesifik, nggak boleh baca Quran dan itu yang ngendikan Kanjeng Nabi. Sujud juga nggak boleh. Padahal kita berdalih baca Quran itu kapan saja baik. Tapi tetap ada tempatnya, tetap ada apa? Dan Nabi terang-terangan ngendikan, ngene lho cong nak ruko iku mulyakno pangeran. Nak sujud ngekeh-ngekehno donga. Jadi jelas Nabi ala inni nuhitu. Coba kalau Nabi ngendikan nuhitu dicegah ingsun failnya siapa? Ala innahu nahawwahu. Napa? Ala innahu nahawwa. Karena Nabi nuhitu dicegah ingsun. Sapa sing wani nyegah Nabi kalau enggak? Allah. Nah, ini penting untuk kaidah kita kesan. Terus Imam Syafi'i Nabi hanya dawuh rukuk dan sujud, kemudian Imam Syafi'i memasukkan apa? Tasyahud. Nah, sekarang begini misalnya. Ini rungokno tenan. Kenapa harus ada istihad? Karena Quran itu kan ada yang bentuknya itu qiraah, memang kita baca dan itu adalah ibadatul lisan. Ya lisan ya ibadahnya baca. Saya ulang lagi ya. Kemudian ada fi'lu. Lagi kelirune hafid. Wajib tobat nih bab iki wajib tobat. Kelirune hafid. Lah sing ora hafid ya keliru ngapal ora. Malah kelirune. Misalnya begini, aku ngongkon santri kucing untuk ono sate ning pandangan. Masa kalimat itu diulang? Kan tidak mungkin kan, masa perintah diulang aku untuk ono sate neng pandangan itu sudah wayahe fi'lu, napa? Wayahe fi'lu tidak ngulang dawuh kiai, wayahe fi'lu moro pandangan tuku sate. Nah, sekarang juga sama, ruko itu Nabi ngintikan fa'addimu fihi robba, ketika ruko itu kamu harus memuliakan Allah. Lah muncullah kata-kata sing nunjukno mulyakno Allah. Ya Allah tunduk pada engkau sam'i wa basori wa idhami wa sya'ri. Itu kan bentuk napa? Takzim. Ya Allah teng jenengan itu apa sih yang enggak sujud sama jenengan, apa sih yang enggak tunduk sama jenengan. Rambutku ora kepen wan ya wanen, aku ora kepen keriting ya keriting, ora kepen budak ya budak. Ora kepen diutang ya diutang nganti budak. Ora kepen diamuk bojo ya di amuk. Pemene diamuk wong telu. Diamuk wong sitok larane ra karuan. Pemene diamuk wong langsung wanen. Tapi ana teori ngene, aku duwe kanca iku waya alasane ngono. Sitok ya ngamuk, loro ya ngamuk, telu ya ngamuk, menisan. Lah iki sing jawab ngene iki kepengin. Jadi namalane mbah pisan-pisan kudu diwaca bahwa yang sujud sama Allah itu tidak hanya otak kita, pikiran tapi sam'i wa basori wa idhami wa syari. Terus niki wulan Rejab karena saya ada bikin Ayamu Imam Syafi'i, ini kitab orisinil karangan Imam Sinten Syafi'i, namanya kitab. Ada banyak versi yang mengatakan Om itu ditulis oleh murid-muridnya sebagai rawi, makanya dulu namanya Amla Alena Syafi'i, diemlakan Imam siapa? Syafi'i. Tapi era modern setelah diteliti itu meskipun emlak tapi kualitas kemiripannya itu 99% karena fushanya itu mirip tren umum Dawe Sinten Imam Syafi'i. Termasuk pas ngamuk, pas tukaran. Kenapa saya nyebut ngamuk betukaran ini penting karena awal ya versi sejarah yang akurat termasuk yang diyakini di film-film Mesir. Kalau nanti delok film Imam Syafi'i gaweane tiyang Mesir. Itu memang secara lahir itu di antara riwayat itu memang kabudut Imam Syafi'i itu karena disakiti muta'assib ala Malik. Muta'assib ala Malik, loyalis loyalis. Ya gak ngerti apa itu dadi sabab wafati apa mau lara tok terus kapundhut. Semujma'ala ya memang beliau sakit itu karena basir, apa penyakit itu? Basir, penyakit wazir itu. Bahasa Arabnya ya sami apa? Bawasir. Nah, apapun itu Imam Syafi'i ngendikan begini sebetulnya. Kata orang yang mencintai Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu melaku di Mesir, terus teng Maroko, teng beberapa negara. Niku mereka muta'assib ala Malik itu sampai hatta layak balu hadis Rasulillah. Nah sehingga terus fasarat sairatus Syafi'i. Terus Imam Syafi'i tersinggung. Imam Syafi'i adalah orang paling tersinggung kalau dawuh Nabi dibandingkan manusa, sapa wae manusa. Maka awal muncul Imam Syafi'i menjenis tukaran. Masyhur itu beliau pertama latihan ngiyai ke fakultas kadalik.
Wakot kola tawus kada. Pas itu Imam Syafi'i itu ngendikan terus dalil kola Rasulullah terus dielingno mbek muta'assib. Kayak fakulta kadzalik wakot kola tawus kada. Masyhur itu Imam Syafi'i ngamuk-ngamuk. Kultu kola Rasulullah wa anta kulta kola tawus. Tekem cek elek ya aku semuni kola Rasulullah saya ingin kola tawus. Cara ke Syafi'i aku semuni Habib sangigus. Kayak Ki Mansur cerita bojo ngaku tau. Aku iku telu mbok saingi Sita. Dadi mau tamat di. Kaya utang, muni mesti mau tamat. Aku wis nglakoni iki bisa mesti. Nah, eling-eling ya. Jadi cara Abu Sufrah itu ngendikane sebetulnya kitab terjemah atau judul itu bikinan muhakkik atau bikinan editor karena judul itu sering provokatif sehingga di judul ada ikhtilafu Malik. Jadi Imam Syafi'i memang punya karangan jenis ikhtilafu Malik. Sebetulnya dia ada niat ikhtilaf karena beliau itu pengagum riwayat. Kenapa? Pengagum. Nah kebetulan riwayat ini nabrak. Ya contoh yang nyata begini. Iki sing saka daerah sing Gus Mulya ora usah tersinggung biasa wae. Itu orang-orang yang sangat terhormat, buat terhormat gaweane dhewe, mbok jaime dhewe, pokoknya sangat-sangat terhormat. Ditakoki ning dalan kan isin, takoki ning pasar ya isin. Koyok gak sopan. Sing sugih lah, maksudnya orang perkara Arab gula tak salam templek gak sing sugih lah, dianggap gak sopan. Itu gak suka Imam Syafi'i. Imam Syarazi yang ngarang Muhadzab juga gak suka. Terutama Imam Bukhari, pol gak suka. Sampai beliau gak judul Babul Futya fit Thariq. Dhisik yo kepenak Nabi numpak unta ape haji terus dicegat cawe tok Mas nyegat. Coba wayo lho Mas. Bareng ini cawe tok terus Ja'at imra'atun min khos'am. Iku ya dicekel ya. Dicekel Nabi lah. Sing cekel cawe tok. Tapi kok coba terus pelirian kok kowe. Cawe tok. Ja'at imra'atun min khos'am. Faqalat ya Rasulullah inna faridatullah adrokat abi syekhon kabiron la yastati'u ayastamsika alar rohim. Ono sing riwayat ayasbuta alar rohim. Nabi jenengan kok kaji kok kepenak kaji sak rombongan. Kula eling bapak kula niku kepen kaji tapi menumpuh. Niku sepundi? Sabe Nabi jabe lucu. Araiti laukana ala biki denun akunti qadiyatahu. Nah misalnya bapakmu diutang mbok saruki kula saurus kajine saur kowe. Nabi jawab, orang gak sopan takok ning dalan. Muga-muga sing al-mukarram krungu. Sing mulyane nyaingi Nabi nu. Iku ya kepenak wae, maksud iku. Ora kok aku Habib, aku Gus. Aku Rais Suriah ya ora ya jawab wae. Kulo nate dateng pasar Padangan zaman kulo terus sering dolan mbek Milan. Gus badhe sowan apa-apa, badhe takok ning kene wae. Tak boten sok rasupan lah gak ngel-ngel wong ngono. Rasupan lah gak ngel-ngel. Itu anak kula wedok niku sering keluar darah ngene-ngene nglangkai adatul haid ngene. Ya kula jawab. Wong kula ora perlu mutolaah. Ternyata sing ngongkon ning omah iku ono-ono. Betul berbeda ya betul. Jadi adab yang bergoblok maksudnya. Nah, buatan sampean ben ngerti. Nah, artinya gini. Ketika loyalis Imam Malik terus punya aturan dan itu mukhalif ning gone sanad muttasil yang sorry, tak tambahi sorry. Imam Syafi'i enggak mau. Nah, Imam Syafi'i dia murid, Gus Sais murid itu alim banget. Jenenge Humaidi. Masyhur Abu Haddatsana Humaidi. Mulane Mbah Mun yakin nak Imam Bukhari ku Syafi'i jare Mbah Mun, jare Mbah Mun Imam Syafi'i Imam Bukhari ku Syafi'i. Mergo aksarul Bukhari min riwayatil Imam Abu Al-Humaidi. Humaidi ku jadi wong alim alama, jadi gurune Imam Bukhari. Tapi ya gak ono jaminan wong ahli hadis yo kadang yang gloyor sithik-sithik maksudnya kok ora pati napa? Madzhab. Tapi ra utang nih, maksudnya ora bermadzhab kok ora utang. Maksudnya yo gloyor sithik-sithik tapi ya sampean ben. Jadi amalane terus wis pokoke penting ngaji. Tak baleni malih. Jadi baca Quran itu ada posisinya kan nggak mungkin ketika kongkon kiai mucung tuh kono sate nih pandangan terus kalimat tuh buat tirokno. Nirokno itu Quran min haisul kiroah.
Sekarang misalnya gini, ada orang baca wa atuz zakat, ditirokno bola balik. Ada yang gak nirokno langsung jupuk duit zakat. Mana yang mumtasirunil Quran? Ya yang jupuk duit langsung zakat. Kok malah digo semaan? Hubungannya apa? Wong wa atuz zakat kok. Sesuk wong ra salat mau maca wa aqimus shalah apa gitu. Nah, rukuk kira-kira gitu posisinya. Jong rukuk itu ada ritual khusus. Neng kono ada kalimat-kalimat sing takdim neng pangeran. Mulane ra usah maca Quran. Nang kok tau piye to maca Quran dilarang. Dong ya. Nah itu. Nah terus teng kitab-kitab takrib itu serah cerita. Asal usul ini serah cerita. Pokoknya rukuk maca iki. Lah milih sing cilik, mulane iki ra mlebu mergo. Lah iku ora ngono, mesti saya pasar apa? Sesuai pas. Lha itu pidato kan ora payu ayo. Kaduan Allahumma laka raqatu wa laka aslamtu. Gak payu. Coba men. Ya terus kalau nu baca banyak lah. Kalau gak ada kitab itu banyak dan beberapa percetakan nggih kula sinau tenanan memang problemnya Imam Syafi'i itu rontok kotok. Cara ora wong alim nu pekok, tapi justru iku dadi ilmune konsisten, ilmunya napa? Konsisten. Jadi eling-eling nggih, kowe masih yakin maca Quran itu baik fi kulli hal itu kan ada lafaz. Yang masalahnya itu fi'lu. Iki rungokno hafid-hafid. Masalah iku fi'lu. Masa Allah ngutus wa aqimus shalah terus mbok dirokno, terus kowe ra salat, kan lucu. Sing waras to, uripku mikir to. Lah coba terusno Mas. Mosok fangki kudu ditirokno tok. Ora dilakoni. Ora ro, nek iku ora ro. Ayate amang jefain hiftum Allah tak dilu ayate iku jek ora fangkihu apa Mas? Terusane iku. Ora trimo hiftum mustayakun. Iso, adil iso, mungkin. Iso. Gak iki. Ayo, sama. Tetep seneng sing anyar, Mas. Jajal. Iya, wong sarap kabeh. Ya ayat tem fangkihu ta fa in shiftum. Pak ini, jadi problem ya saya ulang lagi. Terus kedua itu ya. Kalau akan ngaji usul fikih kata, yang memang asli karena Imam Syafi'i kados ar-risalah, kados tukaran-tukarane wow. Penting saya cerita tukaran itu karena memang di tolabul haq itu Pangeran dasarnya itu hadani khosmani ikhtasumu fi rabbihi hadani khosman itu tukaran khosmun itu tukaran. Mulane kula nu dadi kiai ya kendel tenan. Kula ngiyai teng putih-putih teng Jogja maca kitab nggih kendel. Syarat kiai kudu wani khosmun, tapi sing alim lho maksudnya sing alim. Sing alim. Karena ada kebenaran memang butuh napa khosmun. Makanya nek hadani khosmani ikhtasumu fi rabbihi. Memang ada khosmun. Terus ada ayat lagi di beberapa itu soben ning akhirat, soben ning akhirat. Iku yo ana nabaul khosmi kok ini cerita Nabi Daud. Mergo wong iku iso ketok wani, ketok kondang nek emosi. Nabaul khosmi. Engko ning akhirat ya padha ya. Ana cerita khosmi. Bil mala'il a'la ityakhtasimun. Jadi tukaran khosmu iku khase tolabul haq. Tapi ora usah tabuk-tabukan mu khosmu ngono. Nah, karena khosmu itu penting. Misalnya begini, kayak contoh fikih aja. Niki wonten Gus Sais misalnya, fikih misalnya. Ta'alluqul mal ning gone muzakki sing urung gelem zakat ku ta'alluqa syirka. Mergo ana qadrul mal sing wae mustahil. Iku diakibat ning bab nyolong, ya diakibat ning bae ora sah. Rungokno ya. Ya iki rai-rai mustahil muzakir Rasul. Misalnya contoh gampang lah, kita punya uang nisab dzahab kan cara Mbah Mun 84 gram. Anggap aja misalnya regane 1 juta ya 84 juta. Itu kan ada hakul fuqara atau mustahik berapa berarti? 2,5. Sekitar berapa?
Karena 80 itu kan 8 juta, sekitar 2,5 juta ya. Ya, itu kan ketika ya segampangannya kan ada 2,5% sing hakul fuqara. Kemudian orang itu gosais beli mobil seharga 84 juta. Berarti satu nisab itu dihabiskan semua. Ini harus dihukumi gak sah karena sebagian uang yang dipakai itu hakul fuqara. Enggak balen ini. Ya serau sati pro, kan 2,5 kan atau rubuul usur. Apa di bulan 100 susah matematika bingung. Nah 100 gampang Mas, 2,5 juta ya. Ya ngomong terus kepengen wae langsung teke seror. Rubuul usur itu kan matematika Arab kan gak butuh progabit kan. Jadi 100 ditaksir piro? 10. Rubuhe 10. 2,5 juta. Malah nang Arab ora usah gelem nulis mergo bertahap. Misalnya 1 miliar rubuh usure piro? Ditaksir sih 1 miliar berarti 1 juta. Rubuhe berarti 20 juta. Jadi nek kete dhuwit 1 miliar zakate 1 juta. Lah iku ora wajib zakat mergo ora ngarah. Ora sido. Nah, ada orang kaya punya uang 1 miliar, dibelikan Ferrari 1 miliar, itu tidak sah. Karena pasti ada uang fuqara yang dipakai, yaitu 20 juta. Karena ta'alluqul mal ning ngono iku kok ta'alluqus syirka. Apa muwazza itu yang qadrul milkiyah sah, yang enggak. Tauziul hukmi disebut. Lah ning Quran iku nak mbela fakir miskin, ini contoh gampang. Misalnya kita mau maca Quran ngene tok, wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Ning donyane wong sugih-sugih ana hak bagi fakir miskin. Terus kamu ndak bisa implementasi ke real. Implementasi real itu kita tidak mengesahkan jual belinya yang menghabiskan apa? Nisab. Karena di situ ada hakul fuqara. Dong gitu. Begitu juga seterusnya. Nah, terus Dawi Imam Syafi'i ngendikan ngene. Wa min dalika akhodal imam kohron karena ada hakul fuqara. Kalau dia tidak mau zakat ya akhodal imam kohron, jadi yang 2,5% harus diambil imam secara paksa. Nah ini contoh Quran yang nggak boleh kamu baca lafadznya karena tadi maksudnya nak semaan yo ojo, nak semaan yo. Ya, tapi aplikasinya itu di bab tamaluk terus di bab sarikoh. Kalau ada orang nyolong kebetulan mustahik dan dia ngambilnya juga kira-kira jatahe. Orang syariat loh masih orang syariat. Nyolongnya tetap haram tapi tetap gak diakibat qat'ul yad karena ada syubhatul milki. Dia calon kele permanen apa? Jadi orang di ya kan muzakinya gak zakat tapi cara Allah kan sesuai. Tapi aja nyolong lho ngucrit. Berarti punya akibat berapa coba dihukum? Ayat wa fi amalim disariko menjadi subhatul milki. Tidak qat'ul yad. Dibek menjadikan ndak sah karena ada hakul fuqara. Ya mau wong sugih didik 1 miliar terus sak nisab wis haul ditukokno Ferrari misalnya. Enggak sah. Karena ada 2,5 sing ora wae. Nah ayat-ayat ngene ya, kan gak iso diwaca. Kudu dibuktekno wa fi. Terus aku takok kiye manso takok Gus Afif. Misale iku digo mahar sah ta gak? Sak nisab digo mahar kabeh. Gak nek kae sah gak? Oleh drengki. Sah ta ora sah? Oh. Kok kandhane. Gak ana fikih kaula tafrikis sufawe. Kaula tafrikis. Dadi ana kaul loro sing bedakno 2 akad, sing sah ya sah, sing ora sah. Ngene ngomongane orang tanggung jawab ya ora jelas ya bingung wong apa. Ya tak baleni kula suwun kanca-kanca sing hafid itu mbok sadar ada ayat yang ini sudah tidak menyangkut. Ya kayak gini lah misalnya. Fala taqullahuma uffin. Terus bariku kowe miso wong tuamu piye to ya semaane fala taqullahuma uffin kok bariku miso iku piye. Terus juga dia maca ar-rijalu qawwamun 'alan nisa, hafite numpang sing wedok. Urip ngono iku piye? Urip ngono iku maksude iku piye? Berarti semaane qawwamun. Lha yo tugale ayate yunfikun tapi uripe men yunfakun. Piye? Qur'ane mabni maklum kok dadi mabni majhul. Piye? Maksude urip kok ngono iku. Nggak maksud saya kira-kira rukuk itu gitu.
Karena rukuk itu wajib takdim ning Allah, kita nyari lafadz yang mengekspresikan takdim. Nah, misalnya pilihannya misalnya ya Allahumma laka rakaatu wa laka aslamtu. Nah, kalau terus iki sing dadi kitab takrib. Akhrajana Rafi qala akhbarana al-Baiti qala akhbarana Syafi'i qala akhbarana Muhammad bin Ismail bin Abi Fudaik an Ali bin Dibin an Ishaq bin Yazid al-Hudali an Aun bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza raka'a ahadukum nalikane rukuk sapa ahadukum faqala subhana rabbiyal azim salasa marrat kelawan telung ambalan. Iki sing dadi perilaku kita. Mergo ngarep mau kan angel apalane. Dadi jare sapa kiai ku jujur ya ora nek sing ngabot ya ditinggal. Iku sekonane kuno jare madzhab Syafi'i. Kok lah ya padahal sing mau sing didakok ngarep. Kan didakok ngarep kan kualitasnya A. C A C apa pokoke angel. Ora dari madzhab apa? Syafi'i. Syafi'i sing enteng maksudnya. Nah iki bener iki subhana rabbiyal azim salah samarat faqat tamma ruku. La wadalika temkono kana bae ku adnahu ndek-ndeke ruku. Wa idza sajada faqala subhana rabbiyal ala salah samarat faqat tamma sujudu. Cek dawuh Imam Syafi'i wa dzalika adna. Lah iki dawuh Imam Syafi'i. Ben sampean ngerti iki asli kitab orisinil kitab. Sing maca aku wae, mergo maca kowe ruwet ha. Qala dawuh sapa Asy-Syafi'i. Ingkana hadza sabitan. Ingkana hadza itu mergo dawuhe kok aneh ana wa dzalika adnahu. Wa dzalika adna. Iku kan koyo ora pati dawuhe Nabi, koyo keper apa. Nah sing wiridane bener, tapi ora tambahan badalika adena. Iku piye maksud? Ya malah bisa ingkana hada sabitan sing tambahan apa badalika adena. Iku fa inna ma ya'ni yang mesti ngersakno sapa Nabi wa alam adnama ing ndek-ndeke perkara. Dadi sing dadi masalah ora kok wiridane subhana rabbiyal azim, tapi kata-kata apa badalika adnahu. Ya, dadi sing dadi masalah iku riwayat wadalika. Jongke nek maca subhana rabbiyal azim ping 3, iku rukuk wis sempurna. Tapi iku paling ndek lho jeng kata-kata wadalika adna iku maksude piye? Ndek maksude piye? Ingka nalamun ana apa dawuh iku apa hada iki dawuh sabitan fa inna mayani walam adnama. Ngersakno ing ndek-ndeke perkara yun sabu kang den nisbatno apa ma ila kamalil fardhi maring sempurnane fardu wal ikhtiyari lan ikhtiyar ma'an khalibar. La kamalil fardhi ora kok sempurnane fardu wahdahu khali sijine fardu. Terus iki dawuh Mas Imam Syafi'i yo lucu to. Wa uhibbu lan seneng ingsun ayab da'a ento ngawiti sapa ar-raka' firika ayakula subhanallahi azim salasan. Wa yaqulu lan ngucap sapa raka' mak ing perkara hake itu kang usita ingsun anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa nabi yaqulu dawuh sapa nabi ing ikilah ma. Terus wa kullu ma tiskabane perkara kala Rasulullah fi ruku'in dalam ruku' au sujudin ahbab tu iku seneng ingsun alai qasira ento ora pepeka sapa wong anhu saking ikilah mahaka itu an Rasulillah utawa anhu saking kullu ma kala Rasulullah imaman iku anan imam kana ana sapa wong au munfaridan. Terus Imam Syafi'i wa tawi iki anut adnar ruku' iku ya takhfifun iku sakjane ya sik ringan latas kilon ora kok berat. Qala Rabbi ilahuna tumeka maring tok kene tok intaha wis entek apa samai krungune ingsun minal buiti sing mangke. Nah itu problem kenapa kita tidak ngaji kitab ya. Orang ngapal wiridan sebakas polemik, orang ngapal wiridan sebakas polemik. Lane atok ra iso, napa atok napa? Atok ra iso. Wong wiridane urung diapal sebakas polemik. Maksudnya adna piye? Adnal fardhi apa adnal kamal? Nah adnal fardhi berarti sing maca subhanallah jalal ping pisan gak sah. Nah adnal kamal, mosok ngono tok wis kamal. Sudah Syafi'i. Wis ngono wis. Lah kok Imam Syafi'i lagi cerita mengke kula terus. Akhbarana Rafi qol akhbarana Syafi'i qol wa aqallu kamal rukul ini. Artinya gini. Ini rungokno tenane kita kan orang-orang Syafi'i tulen. Meskipun ra paham kan Syafi'i tulen. Ya meskipun ra paham kan Syafi'i tulen. Riwayat itu kan banyak. Nah ini balik malah ya yang mau. Apakah lafadz umum itu mengadili khusus? Apa yang khusus itu ketabrak umum? Imam Syafi'i untungnya, cara kalau ketemu tak cucuk tenan tangane. Neng bab rukuk itu anut umum, Gus. Wong pangeran dawe irka'u wasjudu rukuk itu anggere ngono iku jenenge rukuk, ora ana hubungane mbek nglafadzno wiridan apa.
Tapi Nabi rukoe kan ambek maca subhana rabbiyal azim wis ngono lah pokoke anger ora maca lah ya ruko. Berarti umum ngalahno khusus. Lah soal ana riwayat khusus ana macane. Lah iku urusan kamal ngono ora urusan sah. Kok tak wari ben pinter. Iku cok Imam Syafi'i. Misalnya ngene, dadi kiai kudu ngalim urusan kamal, nak sah ngriso tahlil yo. Kemilah kamal tak sah. Wayah iku asal wani. Tak sing sempur adil ku syarat sah apa syarat kamal? Adil. Ayo sah. Adil syarat sah tak kamal? Padahal ora wayah. Ya ben ki roh pinter Imam Syafi'i. Ya ben roh pintere. Pokoke kula nggih karena kula boten damel ayamu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kabudut pokoke akhir Rejab napa? Jadi yang kabudut Rejab itu kalau kiai atau ulama yang kita pakai itu dua, Sahih Muslim itu sekitar tanggal 26 no? 26 Rejab, kalau Imam Syafi'i akhir Rejab. Muslim kalau nanti kalau hitung itu beliau itu kabundut kilaiul khamsin bagi namin Rajab. Ono sing disitin, tapi yang benar tuh khamsin karena terus disarekno itu pas pokoknya walhasil itu kira-kira berarti kabir 26 atau 25. Ada tanggal piro apa? Ya kalau terus gitu mana? Imam Syafi'i ya lucu. Mau kan ngendikan beliau kan berpolemik ngekei senam otak lah. Iku adnal fardi apa adnal kamal. Lah iki terus wa aqallu kamalir ruku utawi sithik-sithike sempurnane ruku ayatu akafaihi ala rubataihi. Yen to ngletakno sapa wong ing epek-epek lorone wong ala rubataihi ngatasé dengkul lorone wong. Dengkul lorone wong. Nah. Faida fa'ala ini kan fisik. Jadi kalau kasusnya haji, kasus haji itu kan fisik. Manane pokoknya tawaf itu kok hajar aswad muter ping 7 itu kan fisik semua. Terus ana riwayat rapalan-rapalan maca. Sing mutawif apal nganti 7. Tawafah ula maca iki tawafah iya nih. Maca ping 7. Iku kok riwayat kondi wae kok beda-beda kuwi. Maksudnya bendarane pinter apa pancen pakete ngono? Pakete ya. Nah ora terus kaya ora Islami ngono. Iku salam tempel terus kurang gitu. Nek masalahe ora ngono. Tapi sing jenenge tawaf kan muter fisik kan enggak ada hubungannya dengan pelafatan. Nah rukuk itu juga perilaku fisik. Imam Syafi'i, jadi kadang usul fikih ono belinya tapi cocok, nah beling ini ki cocok. Terus sampai salapate dadi syarat sah. Ora ana wong kaji jangan tawaf nganut munib-munib. Setiap puteran iku dongane beda. Pitu. Apal pitu. Wong kula sing wis kiai ngrungokno mutawif bingung opo. Bingung gak men, Gus? Ngrungokno bingung. Opo iki bocah? Sangkep. Ana panduane. Taufa ula taufa saniya. Jute udah melarat berarti ramandi. Nek kato mandi wis ora ngene iki. Nek kato mandi wis ora. Nah cara bangun itu kesai seksine kan senane niku. Aku orang-orang jamaah ya kok suka. Kan fanatik gitu ya kan biasa. Ora terlalu sering apa? Nang haram maksudnya kan ya. Tapi gue semakome sapa? Kowe ora entuk sangu kok ngono. Tugas ya, Pak. Nah, saya ulang lagi, seperti tawaf sa'i itu kan fisik. Jadi kalau sudah dimulai gitu, fisiknya misalnya Jailan al-Beta al-Yasari ya sudah. Enggak ada hubungannya dengan apa? Lafaz. Nah, iki apa ruku itu kan ayatu akafaihi ala rukfaida fa'ala faqad jaa fi aqallima alaihi fir ruku. Nah terus Dewi Musafi hatta la iku nasi gorono iku alaihi wajib ngatasi wong poi ada tuh hadiruk baleni. Terus Dewi Musafi mulane mau tak bedheki. Ama mbek khosum menang di mau cari menang kok. Saiki menang. Ah, mak pinter aku lho, sing ngaji aku kok. Sinau aku kok bantah. Wong amatir-amatir ruwet. Lah dhewe pangeran, wa ilam yadkur senajan to ora zikir sapa wong firruko. Mergo liqaulillah. Ya benar irka'u wasjudu.
Iku kan ora ana hubungan kudu maca. Jagar fisiknya wis rukuk ya. Ya wis. Wong dawuhe pangeran kon rukuk kon. Misale sing aran kitab terus wong khusyuk koyo amang aran kitab. Rukuk minan nabi maca iki. Mulane ditaksis, mulane kudu wae nyara wae. Nyara. Gak Syafi'i kowe. Ora diumat. Ora Asyafi Al-Babati malah. Malah ora diumat. Kok lucu Gus Aisyah? Ning kene kan jelas menang wa illam yadkur to mriki maknane senajan ora dikir sapa wong. Firruko. Wa qalil kali sementing irkau. Lah berarti ngene saiki tak terusno gimana? Nabi ku mau nyunatno rabi kan gak cerita nyuku buah yo repot. Aneka sunati kan gak ana cerita nyukupi. Ya repot. Sementing rabi. Ilale sing penting tablek. Kan Nabi kan gak nglarang pidato wae ya repot. Iya bener iki. Amo khos. Ya kudu melok amra iki. Senajan ta ora yang sepong firqa liqaulillah irka'u wasjud. Mulane fa idza raka'a wa sajada yang fisik oke. Faqad jaa bil fardhi. Iki dengaran api-api. Oh kayak agar wis rukuk secara fisik, sujud juga secara fisik. Fakoja wong teman-teman sapa makani sapa wong bil fardhi kan. La wa dzikru ta dzikir fi dalam rukuk iku sunnatu ikhtiyarin mu sunat pilihan. Imam Syafi'i la uhibbu tarka. Aku ora seneng kowe iku santri kiai kok ora maca. Tapi orang nganti syarat sah. Ape. Seneng aku, Madhab Syafi'i seneng. Wong aku mergo seneng perkarane kesadaran, aku sing ora paham seneng. Lah aku takoki wong, kenapa aku seneng-seneng Madhab Syafi'i? Aku nek ngomong ora paham do seneng. Kok aku sing paham gak seneng. Aku wong roh seneng kira asap, seneng Madhab Syafi'i kan ora paham. Kono ora paham seneng mosok aku paham. Apik Imam Syafi'i. Fa idza raka wa sajada faqad jaa bil fardhi. La wa dzikru fi sunnatu ikhtiyar. La uhibbu kang ora seneng ingsun terka ing ninggal ikilah sunat. Jadi Imam Syafi'i ku lucu. Antarane hukum bagus sah rasa Gus. Ambek ya kepen religi anut sunah Rasul. Dadi akhirnya nak ngarang model ngene. Akhirnya dadine ngene iki, karakane dadine ngene iki. Iya terus dadine ngene. Kayak ngene lho. Ana anakno khol sing daerah-daerah ra wong alim. Khol penting ben wong gelem eling pangeran. Tapi aja ngandalo khol. Ora bingung ya omongan ngono iku. Nek ngandalo khol terus mayite ra pati ngamal. Tapi yo ana khol bingung. Nek ra khol gak ngergani kiyaine. Nek di khol bulet ngomongan ngono kan bulet. Lah nek mubalek jelas Gus. Engko aku ora diundang iku. Wah. Wis ora bener kepentingane nek ra ana khol awak gak iku ora dalil-dalilan iku. Gak ono dalile ya. Kesunatane khol kanggo balik gak ono dalile. Kadang kuburan fiktif. Nang Indonesia sing kuburan masalah sing teko ngene-ngene. Ora dicek asli orane sing penting apa? Wis teko. Aduh. Kula mboten ngenyek balik liya to hatok. Ora penting ae, dicek ora penting. Aduh. Sembam. Tapi tak bel, dikruwah wae. Yo kandhani bel. Wong kula waca ya. Wa ma te apa wae alama kang wis tau mulangna sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajula wong lanang. Dadi niki kula waca ya di hadis itu lho Gus. Nak tengene Wahab istilah kama fi hadisil musii salatahu. Ya ini Wahab nang ngendika apa kama fi hadisil musii salatahu. Ya tak dudono cerita hadis iki. Kula baca detail di Bukhari itu. Ada orang jaa Arabiyun terus salat sik kasusnya salat sik. Salat baru terus marani Nabi fasallama farada alaihi salam. Nabi ngendikan aid kon wae kon sholli fa inna kalam tusolli.
Ya Nabi ngendikane sholli fa innaka lam tusolli. Wong desa kan salat tenan kok repot. Tapi gaya wong desa ora mikir, gaya mau salah kon. Salat cung kowe mau urung salat. Ya salate mesti pertama. Salat nah gaya nganti ping 3 ambek Nabi kon baleni apa? Salat. Itu enak deh. Warai le aja ngongkon tok. Ngongkon baleni wae ora marah. Nah ternyata Nabi oleh marah iku ya pokoke bar salat irka misalnya bar qiyam hatta tatmainna raki'an summa tadil hatta tatmainna garis pokoke walhasil lu gak nyebut donga. Di semuanya itu hanya Nabi cerita fisik kecuali Fatihah. Kalau Fatihah memang Nabi nyebut semakro ngene. Tapi bareng rukuk ya hatta tatmainna raki'an, sujud ya hatta tatmainna sajidan. Dan Nabi tidak menyebut dongane ya. Nah itu sing dimaksud Imam Syafi'i lan wa ma alaman nabiyyu ar-rajul minar ruku' wa sujud wa lam yadhkur al-dzikra. Maksudnya mau dikon rukuk nganti tumakninah, kon sujud nganti dan Nabi tidak nyebut bacaan apa. Ya jelas ya, wa lam yadhkur al-dzikra. Fadalla ala anna dzikra fihi sunnatuh ikhtiyar. Kondang lah Imam Syafi'i kondang. Iku kudu dilem ya. Iki nak nganti milih khusus ngalahno ambar ya. Lah iya Nabi ku adil, ya nyukupi bojone, ya kebanggaane bojone. Iku syarat, syarat sempurna. Nabi nikah kan kebanggaan bojone perlu dicatat kebanggaane. Sing Nabi ku wayo, tapi sing diwayo iku bangga. Mertuane ya bangga, keluargane ya bangga. Saiki wayo ngono to. Lah iku syarat, sah apa syarat kamal? Niki jelas aman. Do istihad dhewe-dhewe. Apa ya Gus? Oleh gedal wa ma alaman nabi ar-rajul minar ruku' wa sujud wa lam yadhkur. Iki dicek ya ning apa al-musik salatah. Biasane fikih-fikih kama fi hadisil musik salatah. Musik sing kata asa ayusi usaatan. Itu kan enggak ada zikir Gus mriku langsung hatta tatma. Semuanya kan yang fisik yang diwarani Nabi kan fisik. Enggak ada yang zikir. Wah, cocok ya. Wes yo clear yo. Ya. Sementing latihan usul fikih. Kapan-kapan ngaji ben tambah bingung. Nak ngarepku pinter ngono senerangno. Repot terus. Ya babul qauli indar bab nerangno kaul nggih moga pokoke teng i'anah ya nak babon diwaca idhofa tapi nyimpen bayan Gus apa nyimpen apa bayan. Kok nak ora nyimpen bayan ya kacau. Apa? Babul qauli tibab nerangno lafaz sing diomongno terus diucapno indaraf irasi nalikane ngangkat sirah minar ruku. Akhbarana Rabi qala akhbarana Syafi'i qala dawuh Imam Syafi'i dawuh ngene. Wa yaqulu lan ngucap sapa imam wal makmum wal munfarid. Jadi Imam Syafi'i zaman ngarang Gus iku wis akeh tenan. Beliau ndak muni musolli lho. Imam, makmum, munfarid. Sakake lho. Sakake lho wis takrib sak enake wae oleh riwayat to. Sajane nak asline sakake lho. Ya sakake Gus. Lho kula kan banding lho, kula kan nglothok takrib. Takrib terus kitab om tak bar. Jebul Imam Syafi'i ku wis rodok diinfirafi, maksude yo rodok dosain ide ngarang berikutnya coba ngarang. Wa yaqulul imam wal ma'mum wal munfarid. Kitab-kitab cilik kan muni musolli terus sarai urun. Apa sarai urun musolli ku iya. Tapi sampe zaman ngarang sakit. Wa yaqulul imam wal ma'mum wal munfarid. Iya, dadi musolli ngawur ya sing ngarang ya. Nah, ini kan penting ya. Ini juga sama ya kasusnya. Innama ju'ilal imam liutamma bi atau iman domin. Nah, dawuh al imam domin kan seakan-akan tidak ada kewajiban pada makmum. Baik wajib yang wajib maupun sunat yang sunat. Semuanya numpang apa? Imam. Tapi nyatanya ada banyak wiridan yang ketika kita makmum pun tetap sunat. Berarti ini bab itu kan ra oleh numpang. Ra oleh apa? Numpang. Kalau saya jadi Imam Syafi'i saking ngarangi wa yaqulul imam wal makmum wal munfarid. Intarof ibn alikane ngangkate imam makmum farid rusau ing sira-sirahe kabeh bener ruku ngucap sami Allahu liman hamidah. Sami mesti midanget manan mesti bales sapa Allah liman hamidah.
Faida faragha. Maknane ping pindho ya ben ketok ngalime. Lah nek krungu wis karuan krungu. Maknane bales. Wong ngene wis ngalim tenan ya ngenyek wong. Maknane krungu karuan pangeran ora midanget. Maknane balas. Tapi maknane balas. Sami aku dimaknani. Balas. So Faida faragha mongko nalikane rampung minha sangking iki kabeh minha sangking ilah misal sapa kok ilu lucu dadi saiki kok ilu lho kok saya saiki lucu mergo saiki statuse ndekne ora bakas iktidal to opo ndekne wis nglafatno iku nek bar nglafatno iku terus piye dadi wis diambil alih ning kata apa kok iluha atba mongko ngetutno sapa wong hak ilah ya mau sami kalimat sami Allah liman hamidah misale faqala rabbana walakal hamd. Terus wa insya aqala Allahumma rabbana lakal hamdu. Jadi dari awal riwayatnya bil wawi mek tarkil wawi atau bila wawin. Ya, pertama kan rabbana walakal hamdu wa insya aqala Allahumma rabbana lakal hamdu. Jelas. Terus dari Imam Syafi'i walau qala umpama ngucap sapa wong lakal hamdu rabbana iktafa ya mongko cukup apa kauluhu. Lah wal qaulul awal iktidaan bima amara bi Rasulullah iku ahabbu ilayya. Jadi Imam Syafi'i Gus iku wedi nak zikir ku sirron. Mulane digenti kata kula kan gadah kitab komentator tentang Kenapa Imam Syafi'i gak muni zikir? Kok dekne ra seneng nek ana wong glendam-glendem ngono. Maksudnya kudu terucap ngono. Wedine nak bergumam apa? Bergumam kan yo sakake malaikat ngrungokno terus gremeng. Dang ya. Jadi Mas sampe nyen kepengin iku ya sono kaulune maksudnya. Kan seneng to malaikat sing ngrungokno misale Rabbana walakal glendam koyo wong kurang sajen. Dang ya. Dadi walakal dadi kan diambil alih katane diambil alih kaul. Ya nek cara muin terus ditambahi wis bihaisu yusmi apa nafsa. Karena untuk berstatus kaul itu dia bisa memperdengarkan ya kan minimal kan bihaisu yusmi'u nafsa. Ya pinter ya ngaji pinter Mas. Pinter ngaji terus pinter. Kada sing wacan. Wacan dhewe. Wes kita iki ana harokate lah nak paham tak kei dhuwit. Wah, ana harokate gak ngefek mergo senammu tak to. Padahal ana harokate. Harus salah ana harokate. Cara buku bahasa Indonesia kok buku matematika. Padahal bahasa Indonesia. Yang kowe maca buku matematika bahasa Indonesia, tapi tetep apa? Uyang. Apik banget seneng tukaran itu ben seru. Dondi wal qaulul awal utawi pengucapan mesti mriki wiridan sapa? Wal qaulul awal iktidaan krana manut bima amara bihi Rasulullah iku ahabbu ilayya. Tapi sampai itu lucu. Tapi walau qala man hamidallah sami alahu lam ara alaihi adatan. Lah ngene terus sampai takrib dadi ngono. Cara Imam Syafi'i sik sugeng. Piye lah kita buat. Kok dadi simpel ngono ku piye? Sakit lho Gus Imam Syafi'i ku takbir jurubah kakean ya. Imam Syafi'i kan profesional, nak riwayat tuh ngene, Jong. Tapi mbok modifikasi sithik sing maknane padha iku ya ora apa-apa, Jong. Wong kowe nglalinan apa sisi riwayat kan. Iya. Ora Quran kayak dadi walau qala man hamidallah sami alahu lam ara mongko ora ningali ingsun ali wajib ing atase man ya adatan ing baleni salate utawa baleni rukuke. Wa ayaqula sami Allah liman hamida iki wa ayaku lauta yen to ngucap sapa wong sami Allah liman hamida iktidaan bi rasul iku ahabbu ilayya. Tapi ono kobare. Ono kobare kaya mutadak kok repot. Lah ora ono kobare, ono kobare karek gawe napa? Mutadak. Iki super profesional. Gampang kok. Ono kobare karek gawe no. Ora mikir bojo telu. Sakjane yo tetep mikir tetep alim top. Top. Tapi iki error. Wong dijak ni Jogja ki
Wah, sama gelem-gelem dulu. Piye? Di bojo sakmono iki kok dijak bojo seneng. Ada apa? Toh aku pancen toh tok ge Mansur iki. Gak iku nak akeh kok dijak lunga seneng bukti bahagia to ora. Lho ora kok dijak lunga seneng ora dijak bojone. Bukti apa? Ana sing seneng. Ngono ana hasud-hasud ya Mansur. Apa ya? Kalau tiga ada ada lah, yang karena orang khabar ya, wa ayakulah sampai Allah saat terusnya iktidaan Rasulullah, itu alhamdulillah. Akhbarana Rabi, qala akhbarana Syafi'i, qala akhbarana Abdul Majid bin Abi Dawud, Muslim bin Khalid, an Ibnu Juraysin, an Musa bin Uthman, an Abdul Fadl, an Abdurrahman al-Hasan, an Abdullah bin Abi Rafi', an Ali bin Abi Thalib. Laisa ka Ali bin Abi Thalib, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a rasa min ar-ruku' fi sholatil maktubah. Jadi riwayat itu fi sholat al-maktubah qol Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa bil ardi wa bil masjid. Mungkin iki kula wacana muin ya, karena ini penting banget. Saya ulang lagi, saya ngecek di Bukhari, di Muslim, di beberapa kitab hadis. Semua riwayat memang nasab. Bahkan terang-terangan mil'a bin nasbi, no? Mil'a bin nasbi. Tapi kita ini kan wis kadung biasa melok muin. Nah muin malah birofi wis dari awal dene birofi. Jadi wong India al-wali bar wong India. Itu bukti ya. Jadi ada periode di mana orang itu sudah tidak nyaman dengan tertib sing gak linier. Wis kamane kene paling nyaman yang muni jaa zaitun al-aqilu. Padahal misalnya kita bilang al-aqila kan iso diwajahi naat maktuk misalnya. Tapi kan ya ora enak ngono, jaa zaitun kol al-aqila koyo wong goblok kan. Ya kok ora iso nahu, padahal ora iso tenan misalnya. Kan gak nyaman. Nah, artinya ketika muin bilang lakal hamdulillah itu sajane sadar, nak riwayate iku mil. Tapi mubarrofa kok ngaso, kok koyo ora kepenakan. Jadi kadang aku sinau tenanan, dadi ngerti iki. Pengarang tenan terus nuruti kepenak. Nuruti nunjukno alime tapi malah bingungno wong. Ya ana sing sementing payu pidato karo wong akeh. Apa? Wong apa? Penting laris. Aku sakake lho, mosok sifate Nabi mulai dhisik yang tegas-tegas apa? Syafaat. Wis ora ono perkembangan ya. Ya sifatnya Nabi mesti tak cara balik itu. Sakake lho Nabi ku figur paling sempurna nang sifatnya mesti tok bulan balen. Mestine tambah ya yang menjadi solusi bangsa, solusi muskilat. Ya kalau nyontokno iddah. Andai kan ndak ada iddah dari zaujah ula koyo apa rusae. Misalnya tak contohno ya tadi misalnya Sri iku bengi dijimak sing lanang. Terus manine dadi anak. Terus pegatan kandel. Kejujuran ya. Ya, serano ida esok dirabi. Jadi istri ketiga misalnya atau keempat. Metu brewo. Barang metu gak mirip blas. Ngrumat anake wong. Weling gak mirip, raine ora mirip, kelakuane ora mirip. Ngundang kowe abah dajal wae iki larane kaya apa. Aku ning bapakmu jujur. Maksudnya yo nerangno ya Nabi itu kelebihane gawe apa solusi. Mulane ana iddah. Ono. Yo sifate Nabi mulai sakit. Ya kan sampean. Cara Nabi rapian komplain, yakin. Cung sifatku ora ono perkembangan. Tapi aku aja nek komplain ya. Masalahnya Nabi dhewe ora piye-piye kan yo repot kan. Maling cara ketemu lho, hak ngono kok mbok masalah. Wong toha ngono iku dadi rezekine. Wong ngono wae kok apa? Kabeh dadi dhuwit. Tapi kan sakit terus mosok. Sakit kan Nabi. Ngono terus. Mulai kula cilik sampai tua itu. Tugale wong sunat Nabi Ibrahim sakit. Nabi Ibrahim sakit. Kapal. Neng Kiai Jawa medele sunate umur 80 nganggo kapal. Kapal sama tuh pas kedul.
Ya, nak kiai sing jorok mrene fadilah. Jajal ya, Nabi Ibrahim Khalilur Rahman, nak bengi ku munajat. Tapi sifatnya di Jawa kan kan sakit. Dibakas ngono nek tok. Sakit gitu. Padahal beliau itu Khalilur Rahman, wiridane ya apik-apik kualitasnya, tapi karek iki mah. Sunate tok dicerita. Sakit. Lho nek Nabi Muhammad bener nyeritakno bae Ibrahim iku mbahku sakian, gak mangan kecuali ngenteni tamu, sedina makani tamu yo apik. Ki Jawa ora men sunat. Tuwik ya, tuwik. Wis nganggo apa? Kapak. Jadi lagi to. Ya, logikane ya lho. Kan kapak uga landem. Nak ngewen putung ya. Kira-kira. Nek liwat piye. Sakit Nabi Ibrahim sakit. Neng Didi ceritane iku ya, padha. Nggih. Kok anggere sunat cerita iki. Rata-rata gene umur 80. 80. 80 ya. Gue sepakat dong, sangking di bulan balen ini. Orang ono khilaf blas, mergo sangking bulan. Manggo kapak. Duh. Terus qala Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati. Kula maknane iki sing i'rab napa iki? Nasab. Allahumma dawa rabbana do pangeran ingsun, pangeran kita la gawe kabeh panjenengan alhamdulillah dipuji. Utawa pujian sing mil as-samawati khale pujian niku ngebaki pira-pira langit wa mil al-ardi lan khale sing ngebaki bumi. Wa mil amalan ing ngebaki perkara. Nah, kok bar tak terangno fikih kok tak terangno model wali, tapi ora usah daftar nek urung iso ninggal soha. MC ya. Wa mil amalan kebake perkara sita kang ngersakno panjenengan min saen sing perkara ba'du kang sause samawatan. Nggih kula terangno Eropa sekedhap. Niki kula beto kitab Muin. Panjenengan kalau ora ngaji tenan ae ora tau guyon ngaji tenan. Saake Kanjeng Nabi. Kabeh-kabeh kok ngedol. Anos. Aku muni ngedol tok kok ada perasaan. Banget seringnya tadi kan. Aku la waca niki teng kitab Muin. Wa yusannu ayyaqula fi rafihi minar ruku' sami Allahu liman hamida sateruse Rabbana lakal hamdu. Terus birrafi sifatun wa mil'a birrafi sifatun wa binnasbi halun. Malian bitakdiri kaunihi jisman. Terus teng komentare Sarah niku teng Muin nggih. Tengene komentare Sarah ya ben eling-eling ngaji. Birrafi sifatun ailil hamdi utawa lil lakal hamdu ailil hamdu walil hamdi terserah wa sikhu ayakuna khabar mubtada'in mahdhuf. Wa mil'a binnasbi halun ay minal hamdi aidan. Lah ini problemnya jog era nahwu dominan Gus Saiz. Itu mriki ana kan seneng alfiyah, seneng banget berarti mau seneng banget. Wa fihi annahu ma'rifatun wal hal la yakunu illa nakiratan. Jadi dari awal itu riwayat mil'a wis gak nyaman, mergo kudu diterkib hal. Wong hal kok ma'rifat. Dadi lucu aku pengarep piye kok nabi padahal semua riwayat di hadis itu mil'a. Tapi gak nyaman, mergo mil'as samawati iku ma'rifat kok dadi hal. Hal normal ya, naki kono bareng malah. Wah aku sinau tenan aja. Aku jago pidato hak keruwetan ya, keruwetan. Mau cerita wae ganjaran sing maca iki sakmene wis luwih efektif apa? Luwih ngresegeni maksudnya. Luwih efektif maknane luwih ngresegeni. Kalau cerita sing model wali begini, sing cerita model wali gini. Kalau nate maca teng Ihya. Ketika Imam Ghazali kan alim tenan ya, jadi nyifati Nabi ora mau sing apa? Syafaat lah. Jami'ul kalime Nabi kan begitu bangganya sering ngendikan uti itu jawami'al kalim. Saya ini dikasih kalau ngendikan tuh sidik tapi padat, jawami'al kalim. Nah, cara Imam Ghazali begini.
Kanjeng Nabi itu punya badi. Badi itu kespontanan yang bisa menyusul nyun sewu cara secara lahir itu kekurangan. Balennya. Duwe istitrat Gus, sing iso nyusul kekurangan. Misalnya begini. Ya Nabi kan piye tetep manusa. Jadi muji Allah misalnya pertama menilakal hamdu mil samawati wal ardh. Allah itu saya puji sepenuh-penuhnya. Sak penuhe langit ambek bumi. Kan langsung eling, duh, kok mau sakmono, nek ana makhluk di luar langit bumi piye? Ya kan ana makhluk di luar langit bumi? Piye? Mun Gusti nak kurang ya ambil masih tamin sing badu tambahi dhewe. Paham sing maksud iki? Jadi Nabi itu sadar betul kalau mil samawati wal ardi tidak mewakili hakikatul hamdi yang harus apa? Sing full. Paham? Nah, begitu juga ini jari Imam Ghazali betul jari kok. Ketika Nabi misalnya ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jalal jika adimi sultan itu. La nuksi sanaan alika. Itu sebenarnya Nabi saat itu berhenti. Saya tidak bisa menghitung berapa banyak pujian saya kepada engkau. Tapi saat top-topnya Nabi kan tetap nyun sewu manusa. Tetap gak mungkin ikhatoh bikul lisek. Ya tetap tidak mungkin ikhatoh bikul lisek. Tetap beliau itu makhluk. Terus tambah ini. Ngeten Gusti kama asneta ala nafsi karena Nabi butuh itu tidak terbatas. Ya, Nabi butuh itu tidak terbatas. Lah itu jeneng istitrat. Jadi sebetulnya Nabi itu ya nyuwun sewu ya badihi saja di beberapa kalimatnya itu badihi ya spontan. Tapi Nabi itu punya kemampuan istitrat. Istitrat terus disusuli sing lebih tinggi. Lah itu terus wong makrifat darah niku maqamul irtiqa. Itu tambah naik, tambah naik. Lah sing ora paham-paham maca iku ya kok wis seneng. Aku lho sing ora paham seneng mosok aku maca iku. Lagi ora maca. La nuksi sanan alika anta kama asnetan. Aku seneng. Tak kok pangeran, hak kok seneng sing do mboten paham suwun kan. Wah aku sing paham gak seneng. Nah itu terus ditiru ulama-ulama. Terus nak maca salat terus ada ilmillah, ada mawasi'ahu. Ilmu itu kan butuhnya pengganti kata tidak terbatas. Macaku sholawat bi ada dama wasi'ahu ilmu wa. Oleh aku maca tauhid bi ada dama wasi'ahu ilmu. Iku kan mau go jogo, mosok barang apik iku terbatas. Lah akhirnya kok mil as-samawati wal ardi, kok mil us-samawati wal ardi kan mau setingkat langit bumi. Lho mosok muji Allah kok mau sakmono. Apapun luasnya langit itu kan maksurah terbatas. Ah tambahi wa mil umma syi'ta min syai'in ba. Itu cara terjemahan pun Gusti tambah dhewe sing kira-kira. Wah, repot. Dong. Ayo gue pidato kena. Nah, iku kena Pak. Kepayon niku wis cukup lah cara. Ya terus diarani pinter, Gus. Penting diarani pinter terus salam tempelnya ditambah iku sing penting kuwi. Lah nek diarani pinter tok gak ngefek ning budget ya rugi ya. Rugi ya, diarani pinter tok ora ada akibat. Rugi ya. Tersentuh. Ora muni pancen jenengan wong alim, jebule ora ada akibat apa-apa. Ya aja rugi. Apik. Jadi kalau nanti maca, makanya kelebihannya kitab kayak Ihya itu tidak mensarah hadis. Saya sering baca syurahul hadis kayak tadi di bab-bab lakal hamd. Itu tidak ada, tapi Imam Ghazali pas usul misalnya di kitabul mudallilin. Kalamul mudallil itu malah muncul karena di situ kelihatan irtikoknya orang-orang wali itu ya tadi sebenarnya Nabi itu mau kependidikan lakal hamdu mil samawati karena itu yang kelihatan tapi cara Jawane terus beliau sadar loh kok terima langit bumi masur tambah wa mil umma syi'ta min syai'in. Nah terus ditiru ulama-ulama gitu rabi sholawat ada dama wasi'ahu ilmu wa surah. Lah kula nu termasuk kiai sing mau maca ngono niku wedi nek wong awam rapal iki. Dadi ulama iku ya macam-macam, ana sing seneng ngono-ngono iku, ana sing ra seneng. Nek ra seneng iku selain rapal ya ben mau. Bergampang. Nyatane selawat Jibril malah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Jadi kadang-kadang padahal Jibril ulama apa malaikat paling pinter. Tapi ternyata itu sederhana. Jadi kok ana ada mawasi'ahu. Ya jadi cari Imam Ghazali itu Jawami al-Kalim itu ada irtiqah, no?
Ada irtiqa ya jadi yartaqi min halin ila halin ila a'lamin. Selalu Nabi itu ya tak balen ya iku pintere Nabi. Jadi sebenarnya Nabi itu ya pernah badihi. Mas badihi itu ya spontan kepen ngelem Nabi, ngelem Allah, ngelem apa. Tapi langsung istitrot. Nah, kowe kan ngenteni pirang dino terus ana susulan. Direvisi. Atau agak baru akeh lagi uteke jalan. Sekali gak sebut baik tiket, waduh. Kak misalnya wis umroh terus gak sesuai kuota iku kangene Ka'bah ambek mangkele akeh ndi. Maksudnya gini Gus, wis mangkat tapi gak sesuai target. Iku roh Ka'bah jadi burem kok. Tapi nak sesuai Ka'bah, sesuai target tuh. Ka'bah padang ya, sumringah. Sakit lho, Ka'bah itu sakit lho. Kangen Gus. Iya, Ka'bah itu sakit. Aku roh mutawif roh Ka'bah mending Gus, baru Ka'bah. Tapi mau sidik Gus. Roh Ka'bah. Alhamdulillah kok payu kok laris. Tapi niki mau sidik Gus. Jamaah mau sidik, roh Ka'bah ora pati seneng. Aku ora lho teke wong ngono niku ora. Bareng jamaah akeh alhamdulillah. Tak pikir kan mergo roh Ka'bah, jebule jamaah akeh. Pas muni alhamdulillah masaku roh Ka'bah. Jebule mergo jamaah. Aduh. Tapi aku pe protes ora wani, pangeran ra apa-apa. Repot ngadepi pangeran yo repot. Kene nertibno hukum jebule pangeran maklum. Kene nertibno hukum jebule pangeran niku maklumi. Kalah, mbek Rahman Rahim Allah tetep kalah, awak dhewe tetep kalah. Masyhur Kanjeng Nabi tau pidato ngendikan ning Ka'bah. Pas ning Ka'bah nertibno ibadah kurang ngene. Nabi kepengin kabeh ibadah standar kamal. Lagi medun Gus langsung petuk Jibril. Saya dikasih tahu Allah suruh negur Anda. Baleni aja ngene iku, aja tasdid. Nabi ngono. Aku mau damuk pangeran barusan. Wes ra usah ngono-ngono. Ora sida jare. Wis tak go ya ora sida jare. Nah kene misale Gus nyaratno tawaf iku ikhlas. Yo mutawif kok ikhlas yo piye? Carane jawab dhewe. Kula nu tau ngalami nyata ora wong liya Mas. Mutawif iku ngefan. Kan bukai donga sing tawaf pira iki. 6 wis leren. Lah sing mak-mak menawa umroh iku adol sawah badol Tegal. Nganggo karet. Karet iku 7. Dipindah isik sitok. Dadi mak-mak iki ngotot, tadi baru 6. Mutawif muni wis 7. Alasane dongane iku wis ketujuh. Mak-mak ora. Karetku jek sitok. Dadi tawafe dipindah. Nah, kula pas iku Mas Mutawif ra ngerti nek aku wong alim. Kula umroh pertama 2009. Kalau umroh kaya gojo kok grup Zui kalau ora melok grup Zui Mutawif wong ndi ora roh. Wah, gak ngetokno ngalim ya rusak gelem ra gelem. Kan tetep wong alim ketara Mas, maksud nyamar lah tetep ketara kan ono ambune tetep sing asli lho. Syaratnya asli lho Mas. Guse ya asli, alime ya asli, syaratnya asli. Asli Mas. Mas ketoknya bener ibu iki. Alasannya apa? Ning fikih-fikih iku nak mamang balik ning akal. Mulai ngeper nah aku bareng ngerti ning fikih-fikih iku balik ning akal. Karo dene tawafmu profesi mak-mak iki ku dijiwai ya. Aku rada. Jawabe apa Gus lucu? Iya saya capek ini tawaf kelima. Iya saya capek ini tawaf kelima. Jadi overlapping langsung bukae lho. Iya. Keliwatan bukae kakean. Keselan niku mau jariku. Dol kelakuan ngono. Mulane hati-hati dipandu muni bareng wae. Saran kula iku nggawa karet dhewe lho. Ya sing umroh-umroh pertama nggo karet dhewe lho, bahaya iku. Piye? Lempiri. Aduh. Hati-hati deh, pas kasil gue jamaah ke Mbak Siti hati-hati deh. Gak iki penting takon. Gue jamaah ke Mbak Siti ku tingkat hati-hati ini Mutawif hati-hati deh. Hati-hati. Siti ku dihitung gak badi ku sutek. Nah gue ya pidato wong akeh Mbak Siti cerdas deh.
Kakek tetep kakek. Terdas. Ya tunggal gelangan iki. Aku ngono, iki tawaf ibu-ibu dijiwai sampean profesi, manut ta. Ya iya kan cara fikih kan al asubah ka umakana, alamakana anak 6 mbek 7 ya 6, anak 6 mbek 5 ya 5. Aku terpaksa ngetokno alimku, bahasa Arab nganggo maksudnya asli kok idah al asbah wan nadha. Wah, akhirnya ngerti nek aku ahli. Ya piye kepeksa. Kuwi bangun mutawif ngene iki. Raine ku dolar ya ambek real. Serana rai Ka'bah iku. Kok balamu lho nak crita wis. Ya ra Ka'bah gambar. Fulus. Kejujuran pun. Aduh. Ya macane milu wae ya. Jadi ternyata Gus Ana sendiri itu terbentuk oleh Alfiyah. Jika dia mau coba aku keberatan mereka. Iku makrifat, padahal terkipe hal. Jadi ilmu itu bentuk ya raisa enggak. Padahal seorang kula semua riwayat itu bin nasbi. Ya ilmu ora bentuk ora iso. Kudu lagi Jawa kena apa kok apian. Rata-rata nyuwun sewu sing kayak kebanyakan ora ki papan atas iki kebanyakan. Kan yo tau beling. Oleh dia padha sakar. Misale kowe dinas terus ketemu keamanan zaman kowe mondok. Ketemu gurumu zaman mondok. Artinya ngene, ndekne dadi kiai kan hasil pemakluman wong-wong sekeliling ya. Kasus ra diungkap, salah ra diungkap. Nah, misalnya terus kiai ini ngungkap, dhisik story meluntiran. Kan yo repot. Nah berkah masa lalu lho Mas, terus kiai ini ku hati-hati. Dong kita maksud. Nah itu, maksudnya ilmu membentuk. Mulane terus cara Imam Ghazali, lagi-lagi ini cerita Imam Ghazali. Masya Nabi dawuh apa? Sakjane dikersakno Nabi iku mujarabah. Mergo la hakima illadu tajribah. Misalnya gini contoh. Ini yang contoh nyata. Dulu perempuan itu enggak boleh nulis. Jadi nek iso nulis iku pacaran. Awal sing revolusi madrasah putri ya baik Gus Sa'is Ubay Zubair. Sing ditentang beberapa kiai sing anti cawe wedok iku metu sekolah. Ya Latin. Lama periode. Sampai nyuwun sewu, beberapa kiai iku dijak dolan. Ternyata ana wong buta huruf tetep nakal. Lho iku buta huruf ya. Nakal. Nah, sekarang di kota malah kelihatan teori nulis itu penting. Yang jadi korban trafficking rata-rata cawe wedok sing lugu. Sing terpelajar malah ndah. Nah, hukum itu kan tajribah, wis gak iso karo takbir wong wedok makruh diwarai nulis ngene-ngene. Tapi ternyata sekarang tajribah membuktikan sing utun itu malah kebodoh. Nah, makanya cara Imam Ghazali wis sopan ya. Paling parah gurune wis gak ono sopane blas gurune Abba Mabe ahli hadis iku. Dakhum namu. Ahli hadis itu tinggal ben turu wae. Engko dekne mangkel kabeh dipadakno apa tek, Gus. Nah, Imam Ahmad kan dicek sopan muji Imam Syafi'i. Ahlul hadis ya namun fa aqadu humus Syafi'i cek sopan tapi padha wae asline ya mirip-mirip. Ahli hadis itu turu kabeh fa aqadu humus Syafi'i. Nek mau mboten, kon terkenal makaro men. Wong nak ngendikan ngawur pol, bab muni ngawur, tapi ngawure wong alim dianggap tegas. Nah, kowe ngawur. Dakhum namu sih. Ben turu wong kok amen percaya riwayat. Nah terus era mas saya kados Mbah Zubair kados mas saya sarang qadimid dirayah ala riwayat. Jadi ilmu dikaji aja mok riwayat. Nah Imam Syafi'i wis nganalisis Nabi ketika nglafatkan sesuatu itu nganggep paku apa enggak. Dan Imam Syafi'i enggak, buktinya kalau diganti ya cukup. Nah itu juga yang digembantah Sayyid Muhammad ketika orang Wahabi itu memaksakan orang itu persis sunnah Rasul. Alasan Sayyid Muhammad itu ada sekian wiridan yang bahkan Nabi itu tidak tahu, tapi setelah tahu dibenarkan. Ya lagi ada sekian wiridan yang bahkan Nabi itu tidak tahu dan setelah tahu dibenarkan. Paling masyhur yaitu ada orang pas itidal baca Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Sementara ajaran Nabi yang populer kan lakal hamdu mil as-samawati wal ardi mil'un. Nah, kula jujur ya, dari dulu kula seneng maca milah. Mulane kula nu ndek anak tak jiran milah kan yen kula riyen nak maca nasab.
Tapi ya London wedi tentang arus. Kula nu jalan anak kula bilang alhamdulillah. Jadi sederhana kula riyen niku seneng. Tapi wong umume melu ya melu-melu wae kok. Engko darani sok pinter repot. Padahal pinter tenan repot kan. Gak ya repot. Pinter-pinter. Nah, Nabi setelah sholat ngendikan ayyukumul qail. Itu kan fasakatu, semua diam karena takut disalahkan karena itu nyulayain apa mainstream. Itu yang dipakai dalil Sayyid Muhammad masalah bid'ah ya, Mas. Bid'ah itu udah harus sesuatu yang menentang ajaran Nabi. Ada ajaran yang enggak persis Nabi tapi dibenarkan. Wareng menang kabeh Nabi ngendikan fa inni ra'aitu isna asyara malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubu awal yaktubuna. Nah, terus enggak ora jong rapopo jong aku ora 12 malaikat kok do berebut nulis awal. Terus saya iku wani, ha anada ya Rasulullah tadi saya yang itu. Mau menengae saiki muni. Itu artinya apa? Tidak ada sabkut taklim. Cara Sayyid Muhammad tidak ada sabkut taklim min Rasulillah. Tapi nyatanya dibenarkan. Terus ana sing Nabi kaget, bahkan Nabi ra nyangka nek ana sahabate sepinter iku Bilal. Bilal, kowe iku ora sopan. Wah, iki ndelok swarga. Mangsaku aku wis wong paling kondang, jebule krungu bagiam. Darah klotak-klotak gak mungkin karfil ya, klotak-klotak karfil. Ya ora mungkin swalo ya, klotak-klotak jare iki aja kosong. Sama jare Mbak Mun niku seloro-lorone hadis diwaca kiri ngono jare Mbak. Mereka buka langit jan. Sopo iku Jibril mbek sapa Muhammad dibuka kriye. Lah jare Mbak Mun kere-kerene dhewe lawang langit dipadakno omahe. Kere-kerene dhewe lawang langit dipadakno omahe. Kriye. Kok wae iku kriyat. Terus takok Nabi, kok iso lal kowe dhewe mlebu swarga awal. Nabi awal mergo ketua, Mas Yusuf ketua iku apike ora awal. Ngenteni ngene-ngene kan suwe. Nyapati macam-macam. Wong wis dilam-lem apa nego. Terus jare Nabi jare Bilal, kenapa kamu punya amal sehebat itu? Kula niku mboten nate wudu kecuali salat. Dan itu awal disahkannya sunat rakaatayil wudu. Itu juga enggak ada sabkut taklim. Jadi cara Nabi menangi ngene iki ngaji ra paham lah ngaji mesti seneng. Ya Jeng ya. Wis ra paham ra ngaji. Wis ra paham. Bareng ana mubalek ngaji seneng. Ya ngono. Aja ngomong tok kulaan barang ngono. Loh, seneng ya tetep seneng. Ya kira-kira Nabi seneng mubalek sing kulaan tau seneng sing ora? Seneng sing kulaan tetep. Tapi golek sing ikhlas ben badine akeh. Lah nek dikolaki njuk royalti ya nyoro. Rugi ya. Rugi kok cara hitung-hitung. Cara kaya wingi Imam Ghazali Gus. Umpama Nabi diutus saiki. Aku dhisik iya, di seneng ngene muen kan laukana Safiu hayyan Gus. Iki lumayan ya Mas Safi. Ikhyagal. La warada nabiyyun fi misli hadza zaman. Umpama Nabi ana, saiki jek ana fatwane ya kaya aku. Kondang re. Wong itu lepas jarab kowe. Mosok dekne ngendikan halal haram terus terakhir umpama ana nabi, saiki jek ana fatwane ya kaya ngene. Piye tenan iki. Apik-apik. Oke wani ya. Tak bayarin awake. Tapi ana sing ngandel cara cocok. Wah apik tenan. Ya clear ya. Ya pinter. Nah terus wa illam yasin. Lagi sampai itu tetap guys. Ketara enggaknya perso. Lafat-lafat wiridan itu trennya tidak mengikat. Nah, lafat-lafat wiridan itu trennya tidak mengikat dan tidak menjadi syarat sah. Di asli kitab lho ya iku gaweanku itu. Wa illam yazid kok lamun ora nambahi sapa wong, ora nambahi ala ajarka. Ing atase ento rukuk tok sapa wong ala rukuhi. Wa yarfa'alan yo terus iktidal sapa wong. Rukuk ya plang-plang gak usah maca. Terus walam yakul lan yo ora usah ngucap sapa wong seane babar pisan. Maksudnya ora wiridan blas. Saya sampe lucu, kari itu dah. Aku ora seneng cara Jawa. Aku iku ora. Ya sampe lucu. Aduh. Ya mong cok nerangno makro. Kari itu mong ora seneng ingsun. Zalika ing kelakuan apa?
Rukuk gak maca donga. Nek cara Mas saya sarang rujuk candal dalika ing rukuk ora maca donga. Rukuk tok keliru ya aku gedeng rukuk ngawur rukuk kok digedeng. Keliru lho wurjon. Karitu mongko gedeng ingsun niku ngawur rukuk kok di. Karitu mongko gedeng ingsun rukuk kok ora maca donga. Paham? Tunggal sampean gedeng pidato kok entuk akeh ngono. Ikan 30 juz, semaan 30 juz. 200.000. Pidato pirang ayat ya biasanya sewengi. Gangsal ayat piro? Wah, baca mangkel kok baca. Kak, semaan piro gimana? 30 juz kan? Iya. Ketemu wong paling lomo piro? 2 juta paling. Jarang ya. Jarang. 1.000. Iki wis wong lomo. Lomo. Nak pidato medhit lah. Gak lho aja ngono lho, sing medhit wong medhit. Oh, semangat sih lho. Semangat. Gak sing umum. 2 juta. Gak fair Gus. Paling medhit 30 juz lho Gus. Terus profesi mau. Gak lah ya, iku iso ganti profesi bahaya iki. Lah nak dukun mangkel neh ki Mansur. Cara kiai sing saleh mangkel nek. Lha Gus tulisan kualik kok larake ngono. Dukun yo aneh. Primbon lho Gus, mesti tulisannya kan diwalik-walik. Tabib raja. Raja-raja. Mulane kiai sing alim mangkel tulisan kualik kok dikeki sanggu sak menake. Yo diwalik ya? Iya. Berarti bisa-bisa ya. Ya tetep toha mek munib yo akeh toha. Munib sakmono diwangi tok Mekah. Diruangi tok Mekah, diruangi ibu-ibu nangis. Mosok nangis tengah kadang curiga. Mosok roh Ka'bah suring nangis terus. Dapur lho. Dapur ekspresi. Nangis itu spontan opo yo pantese nangis lho. Terus kadang. Ya wis profesi kok nangis terus cara teori psikologi Gus, mboten mungkin. Wong sering kok wes sering ono transaksi kok nangis terus ketoke berat tuh cara teori psikologi. Mak kasut itu sing terpelajar. Iso ge Mansur sering terus nangis ya. Gak iso. Gak nangis saru. Yo elit Mas. Gak saru ya. Profesi. Gak nangis saru ya? Saru profesi. Lucu Imam Syafi'i seneng. Wa ilam yazid ala ayarka wa yarfa. Jadi saake ngarange asal usule ngene ya terus dadi takrif terus saake Gus. Saake lho Mas ngendikane wa ilam yazid lamun ora nambahi sapa wong ala ayarka yen to rukuk sapa wong wa yarfa alan langsung apa ya? Jadi tak terangno ya, kowe aja fanatik nahwu nemen-nemen. Mergo nak fanatik nahwu nemen-nemen iku nyulayani istiqmal. Jadi tengene sarah hadis. Itu mulai banyak komplain ning gone teori nahwu. Kan saking fanatika ana wong muni ora oleh muni yaqulu. Wong Allah wis sekolah kok yaqulu. Ternyata kan Nabi sering ngendika yaqulu wa hukada padahal ba'du. Nah, kayak ini ya, padahal ini ala ayarka'a wa yarfa. Kan gak mungkin rukuk be yarfa itu ngaku wau. Apa ya? Terus wa yarfa ning kene iku ya maknane badar rofi. Ya belane wong iku kudu ngaji istiqmal. Ngaji apa? Istiqmal. Mergo nak nuruti nahwu kula nu kadang ya. Kadang kepikiran Gus, sebutan nglakoni kepikiran. Misalnya aku ngarang kitab, iku ya bingung tenan. Engko ngadepi wong sing munine wayakul wa masalah. Contoh gampang ini. Wis sing ngaji aku ning kene kabeh. Nak wani tak bari. Kowe wani ngarang kitab ini. Kanat Fatimatu minas sholihin. Ta ngarang wani. Dianggap reso nahwu. Kanat Fatimatu minas sholihin. Padahal ning Quran wa kanat minal qanitin, ora minal qanitat. Tapi kowe wani gak ngarang kitab. Ngarang kowe. Oh, sudah dianggap goblok yakin. Itu kan lah ya ning Quran kan ada wakanat qanit. Jelas padahal Maryam Allah tidak bilang minal qanit. Nah, kemudian orang-orang nahwu karena wis fanatik itu gak adone. Muni salah ra mungkin yang Quran lho. Gak adone bocah. Ya wis gak adone.
Iku terus ditakwil. Mergo Maryam iku ibadah iku nganti darajatir rijal. Mulane fa'umilat muamalatar rijal, dia diperlakukan. Tapi tetep ae takbir iku nak mbok tiru ora oleh ngono lho. Dadi intine ku ape muni nak takbir iku mbok tiru ora oleh. Ya ape muni ngono tok. Tapi koyo kula ya sing nekuni Quran, sing Quran menyatu. Ora semaan lho Gus, maksudnya menyatu. Ana takbir wa kanat minal qaniti biasa ya misalnya. Tapi masalahnya sing gawe takbir ngono nyatane nyun sewu yo goblok tenan repot. Iki alim Quran apa goblok? Tenang. Ya termasuk masalah mangkus. Mangkus ya padha. Ning Quran itu nak mangkus ya dibuang senajan to rofa. Ya mayat uda itu bila ya. Nah, cara kita ngaji nahwu kan ra oleh. Kudu ja'al qadi apa? Ja'al qadi. Tapi ning Quran ya mayat uda bila ya. Malah kadang-kadang ya oh sing goblok aku ta wong-wong yo ya perkarane apa ya pancen kepinteran udah diruwet ngene iki. Kadang-kadang GR ya maksudnya ku untung aku ora mlete. Maksudnya ku ilmu tak nikmati tak go aku dhewe beni wa ben apa. Cara tak go mlete tuntas kabeh ngene-ngene iki terus tak tes. Langsung ngadeg. Ayo kok ngono. Ya repot. Terus malih Gus conto ning Ar-Risalah, kitab Ar-Risalah sing kita ngaji iki. Iku nak ngendikan wa abana wahu. Ora wabayana Gus, abana. Mergo Imam Syafi'i iku kulino maca Quran, Quran ku nganggo isim fa'il mubin. Mubin kan berarti madine abana. Mulane Imam Syafi'i amen wa abana li khalqihi kada ubana. Aku pertama maca Ar-Risalah, ya abana opo? Lah iya maksudnya bareng tak dadul kok nerangno. Terus tak angen-angen. Iya Imam Syafi'i sering khataman Quran, gak simaan lho Mas maksudnya. Tak bulan-baleni. Khatam simaan ini kan gak ngefek ning lungguh tuh gak ngefek. Malah anane iri mbek mubalek mau. 2 ayat 5 juta 30 juz. Lho bapak iku kan dhisik kersa simaan. Ora kersa iku gara-gara iku. Terus iku lho, roh ya menceritani wong terus biasanya hafidhe dikek bantal terus ditinggal ya Mas. Malah nek akeh di salap-salip perkara terus ditinggal. Akhirnya hafid itu wis nggawa krune dhewe. Kru penyemake kan krune hafid to. Lah iya. Foto dhewe. Wong cucu kok angger jam 11 kula audu binas malikin nas. Jarang ya awal-awal sejak soleh nek wis suwi ora. Soleh nganti kapan apa? Ana go sing khelae iku cepet jeblis dicicil ning omah. Kayak manakib sing isih saleh kan jare apa? Ning majelis diwaca sithik jare dicicil ning omah. Tapi gak yakin apa maksud. Ora meyakinkan. Ya, maksudnya zaman saleh meno iya, tapi jog wis gak iku tenan ta ora? Tenan ta ora? Maksudnya misale khataman cepet dicicil ning omah, jawab jujur. Nak manakib meno iki. Sing saleh, sing isih saleh, tapi keseringan meno ya. Dongane gak maksudnya nyata gak wis diwaca ning omah iku. Cek gak paham kakean. Mbok nangis lho maksudnya. Ana wong diundang manakib kan dengan 5 menit bar. Alasane diwaca ning omahe. Iku nyata ta ora? Perjanjian. Oh piye. Iya, Rio ngadungan ning majelis sesuai pesanan. Tapi ku nyata ning omah diwaca. Sing isih saleh. Lho kula nu duwe kanca ya rodok santriku tapi kanca. Ning belah Gus sak urip. Malah nganggone DP. Wong belah kan fanatik mbek manakib. Pertama dikira 200 Gus. Engko nek along tenan ditambah 2 juta. Dadi modele ku DP apa? Wong belah kan wae aja Mas nanya nyalami tembel. Tapi ngenteni bukti apa along. Nak ora ya wis iku. Lho iku nyata lho akeh. Yo sing urip-urip ning belah. Piye? Di DP, nek terbukti mujarab tambah. Mergo aku ora aku wonge posisi takok, mbok takok ibu-ibu mbok truk ati ra. Gus hukume maca sesuatu sing gak sesuai kontrak. Dekne iku rada ngerti fikih dhisik. Jualah sing gak sesuai. Gak kowe mesti cerita pribadi. Cerita wae pas piye ono jualah.
Wis ora usah muni juala pase ku piye? Cerita Mas Dene. Kulo sering untuk DP keng Manage. Nah, anak along ditambahi 2 juta, anak ora iku hukume DP mau. Misalnya tak jawab halal, wonge ngamuk iku serugi aku ngekek DP 200. Repot. Jadi agama, nak balik yo DP ya. Gak sing profesional kan. Ojo ngono, ojo munafik. Oke. Lah terus misalnya ra sida teko dibalekno ta rek? Heh? Diklan. Piye? Misalnya di bulan ya Pak manajemen. Ora samni to hasi fulan ya. Ono apa ilang nak? Apa karek jumlah DP-ne nak sithik? Ternak rumah. Lho iki fikih lho, masalah jualah iki. Gak DP iku nak misale gak sido ya terus piye? Perjalanane uang DP. Wonten sing diwangsulake. Nganti watuk aku ngono saleh. Ono apa kabeh? Wonten. Ono. Nggih. Nak hafid nang DP gak. Hasilnya sithik kok DP. Kok DP-DP-anku. Gak iki hukum, padahal iki hukum. Gak ya nang balik ya, umume nang dibalekno to. Piye cara jualan piye jualan? Oh iya orang jualan. Mereka munine jualan ya karena mereka ngangkate munine jualan. Ora perkara balekno barang apa ilang iku. DP-ne Mas mau cuma nek gak sing balik ya balik mana ke jam balik. Sing balik ya balik. Jualan saiki ora perkara man roda abigi bahwa falahu kada. Kan jalus syek mahallan lin nawal atau mahallan disarti. Nah ijarah malah sedoraro. Sak niki ijarah ora ro. Ijarah fi dhimma ijarah. Wong roe malah iku kaya ngono iki. Soal siluwatan profekan. Kayak iku piye hukumnya? Gak mergo Imam Ghazali itu keras banget ning bab halal haram. Ana wong dijaluki donga. Wong iku ya dzunnu utawa ya tayakon iku mustajab. Jebule gak mustajab iki Pak. Contone iku dipone bab halal Imam Ghazali. Iku piye kontrake iku? Mustajab itu. Nyoro lho sing diyakini donga-donga mandi, salam tempel kadung diglontorno. Jebule ngobos Gus. Nganti diglontorno besar iku ala yakini istijabah. Iku Imam Ghazali nyontokno. Termasuk duwike iku rawan masalah ngene. Lah nek iki sing sufi sing kaya aku kan wis aja dienggo gampang. Pondok kok dienggo umum ah. Wis ben digugat kok wis sering. Waki Mas masalahe. Piye kok tak sing. Nek menawi kados Covid kan nek mabet bicara kan ndak wajib ana wonten apa? Wontene ibrok niku napa tabar waras niku. Jika memang Covid niku ahli ya. Masalah iki kiai dene dhewe ngerti nak dongane ra mandi ya. Nyatane kepen radamu bojo tetep diamuk kan. Kan dekne sero nak dongane ora mandi. Ben wayo ya nyatane ora kan akeh. Sekian contoh nyatane ora mandi. Kepen diutang nyaur ya urung nyaur. Kan ada sekian bukti gak tahu mandi to. Nak tobit kan depola. Depola mandi Gus, nak tobit. Mandi balik ora. Iya. Tapi biasanya kiai-kiai ku nakalan. Yo kelas-kelasan yo udah buka diwae Gus apa? Rido-ridoan. Iya rido. Wah, gak melak-melak apa sepenting. Sementing ngerti apa duduk perkarane fikih iku. Tapi kalau nate ngerti wong soleh. Padahal terkenal, wongnya terkenal secara nasional terkenal. Kebetulan kula akrab. Pas badhe diaturi, itu ya gak gelem. Mboten niki soal gak gelem. Saya ini belum melakukan itu, gak boleh. Gak mau betul. Nah, kadang sing panitia aku seneng gelem Gus, karena koyo relatif untuk jaminan sido. Orang ngundang wong top. Nak panitia kan seneng gelem DP. Mengikat. Tapi nak sing wong mau fakultas tabro ahli dini Mbak Irdi kan seneng ra usah. Wes gitu. Ora. Kayak iki wae. Ora sampean.
Tulisannya Mutin. Akhirnya si awal Sawil aja mau pengen ngumpul ya. Itu ye. Udah singki. Biar pak mawar. Biasa loro. Coba lu, anu gue. Sing tulisan Mutin sik ana bojo ketiga. Mutin gue. Tapi nemen aja. Panitia aku bidol tenan ki ning Ustaz Ali. Sak mbahmu nek keliru. Wis tok pertelan pandangan. Jatahe kori diatur mbahmu. Yo, sing cerita kok akeh. Pas iku Ustaz Ali jek nom dadi panitia. Ning trapo dikejar nganggo motor. Sing dekne saiki isin kok mentaran sing mau dijaluk. Bareng saiki tuwa ya Allah kak. Aku mentol lho dhisik ku tak jaluk. Lah dhisik ku dhuwitku cumpon jare. Maksude cara dikekno kabeh engko nggo korik gak ono. Wah cerita wong dhisik ku ya Allah. Keliru kok piye wong dhisik ku piye? Keliru sudah kebiasa. Ya dekne saiki kok isin Jokus. Ngono wae kok tak jaluk. Ayo dong angen zaman iku cara ora dijaluk Gus jate kori iku ya ora. Ya ora. Oh. Aku ya gitu. Ngawaki. Lakone ya Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati terus wa illam yazid. Lamun ora nambahi sapa wong ala area kain to ora rukuk sapa wong wae mau nambahi rukuk tok maksudnya nglakoni rukuk tok bahasa Imam Syafi'i lucu wa illam yazid ala ayarka artinya apa raka'a faqat to rafa'a faqat wa lam yazid fi ruku'ihi shay'an minad du'a ya dadi rafa'a faqat wa lam yazid fi ruku'ihi shay'an minad du'a tapi bahasane lucu wa yarfa walam yakul lan orang ngucap sapa wong sean kari itu mongko ora seneng ingsun dalika ing kelakuan ngono iku dalika mongko rukuk ma atarkit doa awas nek rujukno dalika mongko rukuk jupri Imam Syafi'i ora seneng aku domir iku pinter ku termasuk barokah Senawawi tafsir Munir nak ngrujukno Quran kan dhuwet mergo dekne ngerti nak iku ora iso dirujukno lafaz ngarepe dadi rujuke ambek Quran iku akeh rujuke. Ya pancen kadang kok ngene jajal, dalika kudu merujuk nanti. Rukuk ma'a tarkit doa. Gak iso mbok rujukno rukuk tok. Mosok Imam Syafi'i gedeng rukuk. Jajal iki nek iso ngrujukne iki kondang ning gone Quran. Fa waladina amanu wa amilus solihati sing surat Fatihah masih terkenal. Wa waladina amanu wa amilus minhum maghfiratan terus. Minhum sang aja nganggo Mbah Karim. Mbah Karim kan penak mengkono kan mlebu kabeh wong akeh. Jajal saja. Waladina ma'hu asyidda terus minhum saking. Nah, Senawawi yang pentingnya tajribah ini cerita tajribah. Senawawi wis roh kelakuane Syiah tak balen. Senawawi wis roh kelakuane Syiah. Sing darani ndak semua sahabat fil jannah. Ya tak balen Imam Syafi'i iku wis menangi, Imam Syekh Nawawi juga iku wis menangi ana mazhab apa? Syiah. Sing darani ndak semua sahabat iku fil jannah, ana sing mal'un macam-macam. Dan itu sekenanya tak balen sekenanya nyomot ayat minhum. Minhum jelas tab'id jadi ndak semuanya. Nah iya, akhirnya kan golek-golek ya. Artinya ngene, ndak semua makna itu diciptakan ilmu. Kadang diciptakan trauma. Engkau nang difahami ngene. Nah, jadi kadang milih makna itu kadang kok trauma. Jadi trauma itu ya penting. Ilmu itu bentuk. Jajal sing biasa manja bojo terus digo bal-balan. Terus fatwa, manja ora apik, maring lama wong itu. Tapi ana sing kereng terus bojone mulai. Kereng ora apik. Iku kan dibentuk trauma. Kayak pidato kok malah leren iki ana sing bentuk. Sing bentuk mbah kok nganti ra gelem leren niku. Ya ana apa kok maksudnya kok ditekuni iku ana apa? Dong ya kok nganti ditekuni iku ana apa?
Akeh rujuk. Lah rujuk niku nak Mbah Mun iki cerita bentuk barokah Mbah Mun. Nah, rujuk ta ngene. Ana lafaz sing subjekku pelaku. Tapi guri-guri Quran nganggo dalika ku ning bahasa nahwu kan kesane itu tidak subjek, tidak subjek. Ya, tidak subjek. Dalika kan mengkono-kono barang, wa dalika. Tapi coba waca ning gone Quran, ning gone misale surat Ghafir. Bar Allah cerita wasawarakum warasakakum ngene-ngene. Kan jujur dalika Rabbul Alamin. Dalika tapi ning aktor, guys. Ya, dalika umumnya dalika kan tidak tidak aktor, Mas. Nak Mbah Mun ngerjakno ngene. Iki cocok kan? Kalau menangi Mbah Mun debat mbek wong padha alime. Sita alim nganggo wali, sita alim tok ya menang sing wali kan mesti ngomong rujukan. Mulane kadang dadi wali ku ya penting tapi alim sik lho ya. Engko nonton wali ku nek alim terus dukun kaya iku terus repot terus modele iku terus kaya dukun. Pakokane iku modele iku. Apal lah Indonesia banget apal lah aku. Dadi bar cita. Iku sesira ke satu sing sesira jeng. 24 sing ujug-ujug dari Rabbul Alamin. Ya. Ya, kan ujug-ujug terus apa? Melek surat apa melek? Wa ja'ala fi rawasim fawqiya baraka 24 surat Hamim sing gampang, sing terkenal. Fusilat ora usah HP bocah nyak wong. Sing surat Fusilat ya. Apa ya? Gak sing melok sing terkenal ya. Dari Rabbul Alamin. Sing terkenal iki tak. Lho aku buka langsung pas karamat tok. Ya sing lho kula sering buka kitab langsung bener sedeng. Ya kan qul innakum sing gampang-gampang ya. Billadzi khalaqal arda fi yaumin. Kan ana watas aluna lahu andad. Terus dalika Rabbul Alamin. Ya jazal dalika iku nak bangun kerja nang ngene akhire, cocokane ngene. Kulo eling betul. Dalika te mengkono-mengkono sing iso gawe langit mek bumi ku Rabbul Alamin. Ya terus kiye ini takok, "Mbah, dalika kok." Tapi ra iso bahasa Indonesia subjek ya kiye kuno mergo. Biasane dalika mboten ngoten. Takokane lucu. Biasane dalika iku mboten ngoten jare. Piye takok kok ngono biasane mboten ngoten jare. Nah, ana malih ya iki sing semirip. Allahu ladzi ja'ala lakumul arda qarara was samaa binaan sak teruse dzalikum wa. Berarti kan terusane. Dzalikum utawi sing iso nglakoni kabeh. Nah iki rujuk Mbah Mun mboten rujuk. Dzalikum ta sing iso nglakoni ku kabeh iku Allah. Sabele. Ya tapi saiki bayar. Kowe wani gak muni ngene. Ja'a Zaidun wa dzalika Ibnu Amr. Nah wani gak ya. Ja'a Zaidun wa dzalika Ibnu Amr. Nah nak wani. Balekno dzalika ning subjek, ning aktor. Wani iki ngarang kitab Ja'a Zaidun wa dzalika. Wani. Tersangka gak kira-kira. Kayak gini nyenengno Imam Syafi'i sakake kitabe ben diji wong alim ben. Lah sing alim sing ngaji wis mulang ora roh pokoke alim no. Tambah menurut sana. Zalikum utawi mengkono-mengkono sing iso nglakoni kabeh. Terus malah nang hadis Gus. Nang hadis itu biasa. Wong sing maca haulail kalimat. Mboten tilkal kalimat to? Ya. Mari sering tak wamu ya ampun. Kok jurah temen-temen ngaji to, ngaji sing akeh ben apa? Istimal ausau. Ya tapi kan beda ya sing roh praktek ya, Pak. Roh langsung maksudnya apa? Tajribah. Berarti kan amane dhewe. Dzalikum wa binane. Dzalikum. Iki akeh Gus. Ayate tak bacane ya. Iki seloro ya, telu, ketiga. Allahul ladzi ja'alakumul laila litaskunu fihi terus inna waladu fadlin satu walakin aksaran nas la yashkurun. Dzalikum wa. Berarti mana nih dalikum utai mengkono sing iso mengkono kabeh. Lah sing kiai sing iyo kok bes. Bapak nek kakuati, saiki sing kiai niku aku, waline ya aku sing perkara mangkel men dibantah. Kiai ini saiki aku ora Bazubair Dahlan tapi Maimun Zubair. Perkara masjid to, ngerti ponakane, ngerti banget. Ya Gus, ngerti bantah teman-teman saiki kiai niku
Aku. Mbah Zubair kan masjid kan fanatik. Wis pokoke Quran mutasilah sing buyutuha mutalasika. Iku udat qaryatan wahidah. Wong partene Mbah Zubair, Mbah Mabrur, Mbah Murtaji ku grup Mbah Mono ora. Masjid suwarang gua we anyar-anyar masjid munawwar. Bareng ditentang wong-wong sing menangi. Mbah Zubair, saiki kiyaine iku aku. Aku ngenteni Amang. Udah wis Abdul Haddad ngene, saiki Amang segap. Wacem ya. Saiki Rayaman babat ngono. Macem ya? Macem ya? Macem ya. Gak betul ngono saiki, malah betul. Api ya, namun ngono api. Kondang. Karih tu mongko gedeng ingsun dali kae mongko-mongko rukuk ma'atar kitu. Tapi harusnya sing dali kae mongko rukuk walam yazid sayan. Walai ada talahan ora ana ada wujud ali ngatesi wong sing rokek sing taroka sayan minat doa wala siji sahwen lan ora wajib sujud sahwi. Wis kedap kula wacana manaki bisa wis kedap mon kula. Wis rungokno kowe ra ngarah di kitabe, dirungokno. Mboten iki kula cerita sing masalah tukaran. Oke, masalah apa? Tukaran. Atau mriki ngeten Gus. Kuwi dirungokno mawon. Wal khalasatu annal isma' munaqidun ala annal umma lisyafi'i kitabatan au imla'an. Dadi ngepere kitabatan au imla'an. Jadi sebetulnya yang dimasalahkan itu ketika dinisbatkan ke Imam Syafi'i itu beliau memang nulis apa diimlakkan. Tapi tetap semuanya isma' kali itu milik Imam siapa? Milik Imam Syafi'i. Nah ini terus ada redaksi ngaten ke saya. Wala syakka anna hadal qismal akhir huwa ta'lifu ashabi wa talkhisuhum li aqwali. Wa in kanat nisbatul ara' fi hadal qismi misali ila Syafi'i la taqillu an nisbatiha fil awal. Walakin di Syafi'i fil awal al makna wasyaho walahu fisani al makna faqat. Jadi ketika misalnya wis dadi Mukhtasarul Muzani kan gak mungkin ke semuanya asli karena dari misalnya 4 jilid menjadi 1 jilid. Nah, iki latihan ngalim ya iki gak nggo pidato aja ae gak ngangkat nggo pidato gak ngangkat iki. Iki keruwetan apa? Jadi memang tapi Imam Muzani menjamin bahwa fatwanya beliau itu ya min aini kalamis Syafi'i untuk bentuk fatwanya itu guys. Halal harame sah tidak. Tapi bagi penggemar Syafi'i min khaisul lughat, min khaisu apa kualitas bahasa kan terganggu. Maksud Imam Syafi'i kok ngene maksudnya bahasa Arab ora gak khas gitu. Nah makanya pentingnya ngaji Nah itu khas. Makanya diduga acara Abu Zura ini komentator yang bisa dinisbatkan ke Imam Syafi'i itu hanya yang masih tidak mukhtasarnya, tidak versi. Karena mau tak angen-angen ya bener. Maksudnya nak sing pancen khas ya. Wis do pinter to iki. Ya khas kan tetap itu. Kalau soalnya ngerti kan bulat-bulat sidik tapi kan rodok-rodok bulat tapi khas loh. Walau kola ngene kafa terus ngene terus guri-guri ngamuk. Tapi kelakuan ngono iku aku ora seneng. Wong ngono lafat warane Nabi kok milih gaweane dhewe. Yo sah ya ora wajib ada tapi kelakuan ngono iku aku ora seneng. Kan khas ya, ana ngamuke ana. Khas ya. Ana. Maksudnya ku ya hukume ngene cuma ora wajib ngene. Ya seneng Gus. Bariku ngamuk, tapi aku ngene ku seneng. Ngono riwayat sing marwiyah minan Nabi, lafaz sing digawe Nabi kok milih. Tapi ngene ku. Lho bayangno saiki misale sing ngendikan ngono Mbah Mun ning kowe, kiaimu ning kowe. Yo kasar ya Gus, maksudnya tersiksa lho murid diomongi gurune. Wah aku ora seneng lho, ngeri lho. Lah di situ terus komentator kariha iku maksudnya haram ta ora mergo iku yo ngamuk tenan lho.
Lho dibayangno misale kowe mbak aja bayangno mbek wong sing setara, bayangno iku gurumu. Meriang ku sudah ngomongi gurune. Mental kena mental tetep. Gak usah contoh mertua, guru. Kok guyu iki guyu drengki ya. Guyu seneng nak kancane duwe apa? Masalah. Kena mental dina zaman akhir, mertua mbek guru zaman akhir. Zaman akhir kena mental dia. Gak wadi. Kena mental dia, Mas. Karena mertua kedua ketiga agak ngefek Mas, tambahan kan partai tambahan. Sing mertua hidup Mas. Nek numpang yo nderek yo. Kondisional. Ya jadi napa dawuh beberapa ulama khusus kitab saya ulang lagi napa? Karena cara ngendikan itu khas, napa? Khas niku pancen ketoke ya beda nyen kita kula kan maca Mukhtasarul Muzani terus baca tetep ketara nek iku enggak nyun sewu gak asli. Imam Syafi'i nek pancen beda, paling beda. Ya tapi sing maca kudu kondang tenan maksudnya rodok. Sing maca kudu khas. Sing ngaji. Rasane betul syariah. Rasane. Mulai nyen ngisor jembatan uripe. Uripe ngisor apa? Jembatan kondang ya. Bari al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur wa sallallahu alaihi wa sallam barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasalluka ya wa fi anakal hamdalillah ilaha illa anta al-hanan al-mannan ya budi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Antar sifona ya Allah tidak hanya Rasulullah sallallahu ayatika ya alimul kitab wal hikmah wa sayyidina antar. Allahumma ya warzuqna nasihata laka wa li rasulika ahli kitabika wa li a'immatil muslimin wa 'ammatihim hatta nahya ya wa mutawaddina fika mutahabbina fika mutabadzilina fika ya Allah aqimna fi syuhutika ya Allah wa ahyina fi hadid la himmata lana illa ila kalimatika ya Allahumma la taj'alid dunya wa blagha inna rabbana waj'al ya wadataka la yariduka matubana ya Allah wansurna wa inna ala dzalika ya Allah bi haqqi saati fadlika fi haqqi annakal haqqus samad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wasallam Muhammad Alhamdulillahirabbil alamin Inna namta alihim wa iril mahduda alihim waladhdallin. Nggih niki matur nuwun mboten sasowan nggih karena waktu kula tak entekno Gus Sinawi demi jenengan. Jenengan ganggu kula malah kedusan perkara.